Prabu Sri Uneng. Wah, ciloko tenan aku anggere sibuk ngene iki pikiranku ki ora tau cemerlang. Matur karo Sinun Prabu Sri Bathara Kresna Den. Niki lho, asline nata mandura kados ngeten iki. Ndara Setyaki. Dikongkon ora cekak-ceket. Kok ora ana wong teko gene gembruduk. Gus, karo Sencaki. Mangan dhek karo Sinun Prabu Sri Bathara Kresna. Nek nuwun sewu. Panjal maning nata mandura menika. Si Jaramaya. Anak buahe. Sapa mau? Sapa? Bedari Durung. Bedari sapa? Wah, lalen. Bedari Durga. Nah, Bedari Durga Sinuwun Darawati diatur tindak mriki. Gus, pujian yo. Yeah.
pengeram yang nenggang sasen koku menyar Mangrenggor mikur manggen pangdo sirin mas-mas muruteng langit karo musiran tondo kalau si saning ki sono sono sinawung langan bawa pesto masih tantun lambai budo jalan tur tutur katilo tulot tulat tulat teng baratio minus itu mungkin nampak nis koro karo ngitu minyong jaman borwo pinar ditamel lalu tuh main ketekap basang linggo bito tanggul nenggeng perhambang batungko tungko marmo bangga panggung panggunggung Sang Murwengoto sebebiar dumadining wayang Murwo. Purwakaning mundhane narik nututing basa denging gunung-gunung suroso. Yen dinarasaya karaos mulat sayro kang rasa mani, muruhing diri, rasa rumangsa rumangsani, lir jalma ngilu kaca. Jarwe wis rangko cangjarto becik wis gemelar jroning pakliran. Iku sejati namriksani panggelaran ringgit purwo Surya tundrung darung yang kartiko berubah kudra tingkah moso sehari ratri hangi dari bawono purwa tekeng duksino gilir kemanti teman dati peta anik dino sasi warsi minggu kang sarto abad tetukulan tangkar teman karko yosir ambun doyo jawabati ngerbiak Dajo pandangi kutu-kutu malang atungku Burun monong yang burun tuyo dajo berana antan bawi calon Padang terawangan nari sanggibang rawi Ingin ngarsamer bawani jagat Mungguing jagat litan duk munguk-munguk Mungguing ngangrani mikir abang merengangah Lamun kaiksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu Sumnu sanggibang arko Katun semebelak kenan kiring abang ismun jenar Kabar bawani nari sanggibang pasonto Tangem tuwa katon ijo, uruyo-uruyo amangku gunung. Ingkang biru moyo-moyo, pucuking gunung kene melandhet anu kasir ing prabancana lenggah lenggut nganti kaya gunung makutha mega. Tanpa tawis dangu selain kawula dasi. Den rasane kaya boga arep tegal sawai. Anglu sulur tanpa pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lungkune hanggiring raja kayane. Sama yang mau pirembangkan somoro wangi sangi wangar ko soyo tangi soyo inggil katon nari jagat ko sekatan melok dunia mingki belak papat lor gidul witan gulon sinari jagat kang sam rebut biodo rebut tejo rebut kekuung parantini datang ke madani kekuing projo ing duro wati ying duro ko ying jenggolo manik Marmong umur kali satu tanah tu kali saya hutan jangkep ketiga. Kurang goreng Durwati tu mati sangking pulau pulau Banjaran.
singa sampan tuyo benawi tinawi umbak samudra berang lamut kang tanpa pagut pegating taning kapan tok uruting cakrawala wane-wane cangkring bisik samune kineping jurang corong kinepung go sirung kinarya susu ing peksilawet yang sarang burung wonturu ge pasisir anter sason jembar kebeganing pasir gumelari garis pinggir tanem dohang rembuyung ruyu-ruyu karambitri ruwira lan klopo pratandha bengi subur pasir dan mabur satengati nandur tangkar temangkar kawur yang tadi gunung-gunung banjingan hangrang sang langit linggak linggok lampahing itu yang menjel saking sendang-sendang mening tertani ini niti noro poro paling niti nami waduk bentung-bentung kinaryo hangrani sawah nyampak tegalani noro kismo wakil bang lain tetanen basan tan ono bisa cengkang kang selo satyo tinanduran tangtu kang ora kapitan yo badari sri aglari masa binal yayah rupi sari kang pinangku pertiwi patokaran iku nggo kula wijeng ngarep wing gegodongane hambiyet wae nganti kaya mangluk mangluk ngawit pitane kula kependhem kula kesimpar kula gumantung satyo tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kasarasane diri ingon ngoro jokoyo pite ben sang sang rembuko lamun jang aglari pangonan lamun mansi serap suryo samyo mulih marang kandangi diwi-diwi datang omon carangi kandang nganggukin ancing palem labu tepi saking tindak turu jodoh cuti samyo sayek seko kaptia karyo luhuring nuso bongso itu menegaring dorowati wono gengimbangi gunung hanggung rinap somreh lestari lentumurun terah kemerah sadya dadur gurukaning lingkungan langkung-langkung lampu tuh dinaliti jalno sampe-sampe yang sesanggeman sepen saking tindak sangsul sinang soyo tapi ngutuh-ngutuh anak namung samat sinang makan duyo dinayan sabi jiwujus mapan jatuh yang disipan ingin beri jita maha wujud manung balik cipto kalau sokarso ambabar karyo kengit binasake negari Ndorowati nalika semono lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pamuke lojinawi gemah ripah karto toto raharjo dasar negari gedhe obore padhang jagate dhuwure sejong tado marang carane turta kasusah monco praja lah sinunggo wau ing ngarto sarane ngadil kunjing Ndorowati langkung sampun dosa namring sanata dosa anang sepuluh nama musmestani julur sanuto prabu Sri Bathara Kresna ya Padmanaba ya Hari Murti ya Sasra Sumpena ya Sang Kesawa ya Danardana ya Sang Wisnu Murti nalindra gunang kakunutan kendak kulaning jalma luhur tatanan kula kulih andhapan kasoring sesami yen to ginunggur ing jajan luhur keprabon sadhel mangke teng pedhote pinunggal kang kawi carita risajo sarta para mesti nggih natura-tula gadhampar ora mantra-mantra sipate ngubotara yayah sanggiwang Bathara Wisnu ing jawantah binayang beang sanggane hapsara hartari saking kasuwargan pepanggegem pasibane para wadyabala yayah ora ping samudra ing daratan miwadatan kantun sanggani kurano ngatung oleh murung jeng Ndorowati ingang sampun kepareng angar somo ingang sampun kepareng nyerbebe pindu soto metarangan suku janggu tekan dodo mabuku susila stowo menikoto warnani kadang noto satru inggar boruji minungko tadi sinopati kidut tanggulani kurung jeng Ndorowati kekasih Raden Setyaki Raden Bima Kunring ya Wresni Wiro tambak Yudho Yuyudono dasar satya sekti kalintang jayani perang bebasan tinatah mendat jiro menter tinubak bengkung sinudo kutub bila datang mengalami mendat senopati gedung teranggalan kebrojeng Ndorowati semambung pungkur pilenggahipun nindya mantri moko palsaning raja ada dalam ing widoro kandhang rekira patih Udawa ya Sang Kresna Engkara minangka dadi krana nata ing negari Ndorowati krana nggena wasis
marang tata-tata rakiting negaring Dorowati. Ing jayandir mlebar sanggan ingkang sami gantung sibu. Jejel riyel rapet pepet pipit prasasan apa pandengkul datan poslo. Laben kada maro sibu. Ing alun-alun habitat gendera entek umbul-umbul. Kekitar hangen dadi ya ing munting mangsa lagu. Bayi megar mulut jamur barat ting mangsa. Rendeng tumbai ngerangkap ke jating arah ngomong sama pigo. Parantini katun di demer manem tanam sebawa ni malang alisik nabdian kegodongan tanah ngubah sambil roda dalam ampah kabar sombong sarang yang mandi gendik gemblak gerkemasan kasih parang rambut kardi suang-suang pating sarang gelap, pating sarang kering balkan di luriman di logo wayan peksi ngkuk imun yang pacak suci morasaru marasari seneng duling pasipakan biar orang suara yang berat untungnya ngerangin iwa panglik ngwarang guna karyong lamrami duling datu lewro jing Dorowati datak sakuling mangke kawis jengar rawi pun otagumi manduro sanoto prabu bolo dewo iwisnya satu telungga Dadya kagian penggalih sanata Prabu Sri Bathara Kresna. Sigra merwani mangandika kumangrujining mangdya sanata Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dherek kababaring lisan. Tuhan sentang ireng mungun kapur borisan morbe ngerat Thank you.
ingon ning pase maka pusana maneka warna Puspiteng Udyana Myang Pancra Sarwarama Manik Nara Nara Wakta Banyo kang so merat kenyaring tejo sisiring tadi wimbo kekandam re Kati upin maruto mando saparan mangambar Om Mas Ya tari sedeng siniwa Mahasri
Bathara Krishna Pratisthan Dambar Kencana Sri Rengga Ning Busana Kinontrang kontrang Mas Retno Yayah Iwang Bathara Wisnu Sinewoneng Kayanganiro Yalona Lindro Medar Sabto Om Om Ini langsung mau mati dulu, kalau sasmintan ini sun jagat wasisan ini Bathara orang mengkutu disek kakang Pati Udawa ayo nanti aku kaget siro kakang Pati Udawa yang sun biji mangarsomo kakang Pati Udawa oh lho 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 ini diwaji sesembahan kulo pengayoman kulo untuk ini matiuk bodoh prating gelan wanter pangan di kepadu kami didating piswani pun ngabdi kepatian pun Pati Udawa keparingnya di cimadung dawuh sabdo pangan di kepadu kogusti kulo yang sinuwuning dolopati kaulo nuk-nuk Kakang Pati Udawa ya. Kadiparan nanggone sira Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun marang tata-tata rakiting negara Indrawati Kakang Pati Udawa. Menawi paduka dangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe ngujiwani. Para kawula sami sayek saiko kapti akare lungguhing nusa bangsa tu negari Indrawati. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gladhen olah krik dening apreng. Sawanci-wanci praja paduka tempeng marang muka mboten badhe kepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ya di kepatian remuk kasawur mau putung semonggo kabandeng no diwaji Kakang Pati Udawa ya dadi ake bombong penggali ingsun orang liwat pakaran yang utama tindak no selamase lan kamrayu gak no anggone ngadep ngarsan ingsun Kakang Pati Udawa sampun boten kirang rayu kibiswani kenap di kepatian namun diri lan saksamuripun kebaran lo ngaturakan sembah semoga ping pangabat di kulau kunjuk sanda pepodo paduko Gusti kulau ingin sinuun sinuun merah buntur wati Kakang Pati Udawa ingsun pompakaryo bombong tias ingsun orang liwat pangestu ningsun tumrap pemarang jeneng poro Kakang Pati Udawa Kakang Pati Udawa samun lo tambah karyo bombong rausi manipun ngabdi kepatian diwaji lo namin pasang kaliman tapi itu nabdi ini lo duni di mawang tamang doang koko prabu datu sakan kagat rausi manipun ingin ngerayeng Dorowati salawu paduka kanjeng koko prabu ingin ngerayeng Dorowati ngaturakan pasgan pono kerami kunjuk sanda bodo paduka kanjeng koko prabu jimat sembahan kulo koko prabu pengayoman kulo jagat wasisan ing Bathara Wayapura jagat adik Indra Jaladewaku yo Yai Prabu Ndrawati tak pompasung pasegane Yai Prabu akarya bombong penggalipun Kakang Mandura mung ngeparma pun Kakang aturake pun diastawanipun Kakang kunjuk persani Yai Prabu Ndrawati Yai Prabu Kresna sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang raya Ndrawati Koko Prabu mboten langkung ngasekecap wangen jeneng andika lenggah wonten ing datur ya Praja Ndrawati Yai Prabu Kresna kaya suara kurang prayoga pratanipun Kakang dina samengko ing Raja Ndraraka dan mabunten koko rabu keparing yang rayu pun serjaki ngaturakan sembah pangabekti kunjuk sanda bodoh paduka kanjeng koko rabu kadang pun kakang serjaki tidak ombo orang liwat pengaistu yang pun kakang tampan ono lo budi kejimat paripi daya nono yang kasantusan mungkin kasih kecana angin jangan dikolo enggak koko rabu yo serjaki kaya usur aku raka penak peratan pun kakang ono negeri Ndrawati kadang pun kakang Dimas Haryo serjaki dan mabunten diwajib ngabdi kepatian pun udah ngaturakan sembah pangabekti kulo kunjuk sinuun prabu ing Mandura Kakang Pati Udawa lih kasinggihan mekaten gak tompo mung tiba sepodo-podo awit Baladewa ngrumangsani yen to Baladewa kuwi luwih enom tinimbang Kakang Pati Udawa mula dosa apa ingkang bakal dasandeng yen to nganti aku wani nampa sembahe Kakang Pati Udawa malah kosok baline aja sira Kakang Pati Udawa ngaturake sembah kelawan Baladewa sembahe Baladewa wae katur ngersani Kakang Pati Udawa waduh sinuwun
ngaturaken panuwun ing tanpa pindhan dene mekaten ya sing pangandika paduka Gusti kula ingkang sira menika Mandura Kakang Pati Udawa ya mugi kasih cak nang kanjengan kula lenggah Kakang Pati Udawa kaya ora kurang kepenak pratane Baladewa ning Kroja ing Durawati Kakang Pati Udawa nuwun sewu kok Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung rayogi mugi andados ing kawuningan sebab saking menapa rawuh paduka ingkang boten tecul ingkang saderengipun sengkan-sengkan datang ke pepuyan menawi arit utusan gandek sakembaran agengipun utusan ayoko yang manduro bilirik lenggan meniko paduka badik parang rabu saya setuju untuk yang rakit oroto kinarya metuk paduka kan jengkoko rabu sohanya wisakan hirmawar kinarya miji hampian paduka kan jengkoko rabu jimat semban kulo koko rabu pengayoman kulo persno lu nonton paring ada ingin sopisang pun kakang netepi marang darmaning wong tuwo ternyata ini pratani pun kakang nubrut jeng durumati iki mau tilik marang kayuwananing siadi sakulo wargo lan sakutra negoring Durawati lan bombong penggalin pun kakang dini mengkono yosing pangantikan yai Prabu Durawati bakal meduk lawang pun kakang serono toto pocro ning kawrajan yai Prabu iyan bolo dewa kuwi wong liya ndak kira pantes lamun nampa pasugataning sira yai Prabu Durawati nanging bolo dewa kuwi menawa dadi kadang redane yai Prabu Kresna sapa wong sak jagat iki ora padha ngerti yen toran antraning bolo dewan Kresna kuwi padha-padha putraning sawarga Prabu Basudewa. Mongko Siadi wis mukti ngawibawana ing Praja Indrawati pun Kakang wis mukti ing Praja Mandura. Aja mbok bedak-bedake. Mandura ya Indrawati, Indrawati ya Mandura. Loro-loro ning atunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Mula pendhak-pendhak pun Kakang sowan ana Praja Indrawati iki pangrasaning pun Kakang tanpa beda pun Kakang kundur marang Praja Mandura. Semono sak mangsa-mangsa Yai Prabu Kresna tedhak tetinju marang Praja Mandura. Ilangno jigo lawan pekiwu Durgama Sangga Rugi. Mandura rengkuan kaya dene Durawati, Yai Prabu Kresna. Matur sembah nuwun ingkang tanpa pindhan, Koko Prabu. Ing mekaten daya-daya kaselak nata ling raos manahipun ingkang rayiing Durawati ngamuninganipun apa to ing dados sedya paduka. Dene kepareng rawuh wonten ing Kroja Durawati, menawi kepareng kawedharing kathah wonten kababarna nanging mawiwadi tumraping para kadang sentana. Monggo Koko Prabu kula kanthi manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayiing Durawati. Kula nedya ngangrungaken jangga ngelingaken karna mastuti sabdo utama paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Yai Prabu, wonten timbalan. Ingkang sepisan pun Kakang Gus ngaturake yen tetinju marang Yawananing, Yai Prabu sakulawarga. Dene dungkap angka loro sawanipun Kakang iki sayekti mung kepengin nyuwun senjata pitulung kelawan sira Yai Prabu Indrawati. Supaya bisa nambak marang peteng lelakon ing Kroja Mandura. Supaya bisa madhangake kahananing pun Kakang. Mula pun Kakang paripaksa sawan ing Kroja Indrawati ingkang wigati nyuwun tulung marang sira Yai Prabu Kresna. Supaya asung pitulungan kelawan pun Kakang mligine negara ing Mandura Yai Prabu Kresna ing Durawati antrah ingkang wis pitutur sinireng samirana mrih sekar kadung oh nas kandano mawer aras renaning riya dadosaken kejut panas sing manahipun ing ngrayi Indrawati. Ing mesinipun kula menika tinemu taruna. Bebasan nalinduring Indrawati menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging sebab menapa dene riki kendhang sak mangke mekaten wiyos sing pangandika paduka. Bilih rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu nyuwun senjata pitulung dhateng ngrayi Indrawati. Koko Prabu menawi kepareng kawedharing akathah
Ngajeng menapa ing mantu wonten Krajeng Mandura Kaka Prabu Baladewa jagat dewa Bathara Yayi. Kula wonten timbalan ngadhep. Dadi awruhanamu. Yen to wis awatara sak candra iki negara Mandura kaya ketaman pelating Jawata. Negara Mandura kaya ketaman pegebluk. Larang sandang, larang pangan, malah-malah akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandang pralaya. Mongko madal saliring usada. Wis ora kurang konon-konon kanggone pun kakang ngupaya para brahmana winasisewa sugata miyang para nipuna supaya nambak rengkaning praja parandene katindakake gagar wigar tanantu karya. Kanane kemengkene iki mau dadekake sapirangan para kawula akeh padha unjuk rasa kira pun kakang ora bisa minangka dadi pengayomaning para kawula sak negara Mandura. Dumlipun kakang mangsah semedi nglakoni tapa brata sari naritis semek ron raja mola bebantal bata saribak nampa wasitaning dewa sasintaning dewa ingkang dak tampa ya mung sira Yayi Prabu Kresna ingkang keduga paring pepadhang tumraping negara Mandura mulo ndak gelak lakuku prating nang raja Indrawati ingkang wigati mung kepengin nyuwun senjata pitulung lawan Yayi Prabu Kresna Indrawati mulo Yayi pun kakang tulungono aja nganti adekipun kakang minangka dadi nalindra negara Mandura sinurak dening para kawula sinengga pun kakang ora bisa ngayomi marang sagung para kawula negara Mandura pun kakang nyuwun kelawan siadi awewa pitulungan tumrapun kakang Kaka Prabu jernyatanipun paduka menika kadang kula werda kula ingkang tinemu taruna menapa ing sampun paduka dawuhaken kula mboten badhe selak namung menapa ing kedah kula tindakaken kepareng mbah baruna dhateng ingkang rayi Indrawati upamiya kula saged anindakaken bebasan kadawan minggah gunung utawi manjing tumangan supados beto barang ing awrak melampahi ing tebih kula mboten badhe selak wonten menika dados dawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu Mandura Kresna kula menaring ngadhawuh dadi awruhanamu Yayi negara Mandura bisa nirmala walaya temajati jati satemah mulya yen to kudu tinumbalan ya ki pusaka Indrawati kang aran Sekar Wijaya Kesuma mulo ing sangka kuwi sawanipun kakang ning Krajeng Indrawati ki mbok ana mulunging penggalih paduka Yayi Prabu Indrawati keparenga maringi ngampil wujuding Sekar Wijaya Kesuma bakal ndak kanthi marang Krajeng Mandura kinarya srana waluyaning Krajeng Mandura aja nganti kanane negara Mandura iki mau saya peteng wekasan bisa ngrubuhake adeking kanalindraning pun kakang kuwi ingkang dadi wigatining sawanipun kakang pun kakang nyuwun dawuh sabda utama saka Yayi Prabu Kresna mung kepiye mbok paringake ngampil apa ora Sekar Wijaya Kesuma yen to mbok paringake ngaturake panuwun ingkang tanggung pindhan nanging yen to ora dasare apa jernyatanipun kakang iki menika dadi kadang redane Yayi Prabu Kresna Indrawati Kaka Prabu nggih saestu adamel kaget ra sing manah ewa semanten gandeng menika dados sabda paduka Kanjeng Kaka Prabu Mandura tegesipun menika sabdanipun kadang kula werda dosa menapa kula sandang menawi kula wantun handuwa dhateng kepareng paduka Kanjeng Kaka Prabu namung kemawon kula suwun kanthi sanget bilih sawanipun pusaka Sekar Wijaya Kesuma wonten negari Mandura kedah sareng kalawan ingkang rayi Indrawati jalaran Sekar Wijaya Kesuma menika mboten kenging kisah kalian ingkang rayi Indrawati mulih ingkang sak menika Kaka Prabu kula suwun kanthi sanget kula caosaken wujuding Sekar Wijaya Kesuma nanging kula suwun sampun ngantos supe kula aturi amboyongi dhateng sowanipun ingkang rayi Indrawati ugi wonten ing Krajeng Mandura mekaten menggah aturipun ing rayi Indrawati Gusih Kresna kula wonten paring ngadhawu apa kira-kira ora diparangake yen to pun kakang ngasta utawa mboyong Sekar Wijaya Kesuma mongko tanpa Yayi Prabu Kresna mundhak ngribeti satong repot Yayi Prabu Indrawati siati tak suwun lenggah ing mrayoga ning Krajeng Indrawati Sekar Wijaya Kesuma ndak gawane ning negara Mandura siati tak aturi lenggah ing mrayoga perkara babakan negara Mandura kuwi dadi tanggung jawabe Baladewa mula aku ingkang kudu tanggung jawab babakan perkara padhang lan ulane negara Mandura ya mung kudu kanthi sarana wujuding Sekar Wijaya Kesuma ning tak suwun kanthi banget Yayi Prabu aja melu tindak marang negara Mandura ndak aturi lenggah ana ing negara Indrawati pun sewu Kaka Prabu setyaki piye saking pamrayoganipun ing rayi ing garba ruji menawi dipun keparangaken dinten samangke Kaka Prabu Indrawati langkung prayogi nderek tedhak wonten Krajeng Mandura sareng kalian ing rayi merayu pekaten katondo tuwin saged dipun persekaken Sekar Wijaya Kesuma menika mangke mboten badhe kenging menapa-menapa nanging menawi kantos Sekar Wijaya Kesuma menika pisah kalian Kaka Prabu Indrawati tanpa ndi mboten badhe sae kedatosanipun ingkang tumandhut dhateng Krajeng Indrawati sedagi wonten ing balaring dawuh aku matur marang Resangi Prabu Kresna ora usah melu-melu perkara iki siadi minangka dadi senopati kuwi kewajibane ming minangka bedeng yen ton Gandara Wati ketaman parang muka mula rasane dadak melu-melu rembugan antaraning Baladewa Kresna namung dados atur pamrayogi namung apa ora krungu swaramu bar iki lha iki dalem kadhe wis dhaken dawuh mila ing saking menika Kaka Prabu monggo Sekar Wijaya Kesuma kula aturi ngasta nanging kula kedah tumut wonten negari ing Mandura menawi mboten nyuwun pangapunten radya welanggen kula badhe nyaosaken wujuding Sekar Wijaya Kesuma Kaka Prabu
ratune Ratu Tama Adipati Linuwe Pranayaka Tyasarjo Panagari Becik-becik Parandene Tan Dadi Aryasing Kala Bendu Malah bangkit mangkinan dotro Lupito kang reribati Sido madani pasir wana gunung karing dorowati Naliko semantan kata-kata pengganding noto agungin panduro sang Prabu Baladewa Dinambi ngerayeng dorowati sang Prabu Sri Bathara Kresna Parang dining mangkit dari wonten pepunton ning pirembagan Samyo kendel, datan mubah, datan musik, nanti kaya pratimo, kencono, pratimo kesi golek, kencono mas Sumono cayaning noto agung kekalih, nanti kaya golek, kencono Melenggai kanyo kino kewardu kanyo ujaring magantin, waradu jarwa kacokan, nangu durung abang, durung manding, dasaring pertolo Kasaru geger jopo, piak karso tangga pengguri, usip balbo namu, opo tokan dati darunani Kulang matan lo kerangnya gajah medut soko mantilan Kejawi namung suwani pun putro yang kerangka dembel, kira metro kantong, boleh terpepek, terpepek pin, dosa tomat tangan anak kacau cingak, kang Samyo mulat Kalau mereka kalau kamu ikut copiak piak mau dayung begini, jalur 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 jalur. Hati pun coba rakyat ini. Sinongwati cakat kinari among Mbak lumembak umbak ing samudra ae ana
ono palelumut ambrek kanggeng hawito dedenceng dencengan Jagat wayahe niku Bathara wayah tur jagat Kakang Prabu. Yai Prabu Kresna piye? Dereng ngantos kula nampi kathah-kathah pangandika Paduka Kanjeng Kakang Prabu. Menika mboten pangling kadidene sowanipun kono kawan Petruk. Lho, la iya. Lah kok dadi Petruk sowan sore-sore iki nang apa? Mugi pareng lenggah ing langkung mrayogi kula badhe dangu dhateng sowanipun pono kawan. Awon kados menapa menika pono kawanipun Ndarawati ugi pono kawan Ngamarta. Mbok Nai Petruk wonten wigatos Kakang Prabu. Yo, Yai. Timbal ana. Apa wiganine Petruk kan tombol dene sowan ana Projo Ndarawati dina samengko iki? Kakang Prabu kasinggihan. Pono kawan Petruk padha rajo sak praptamu. Kantong bolong Petruk prapta ning Projo Ndarawati. Nuwun amin pasang kaliman nabe tinebina ing lodoni dumawaing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tolak manu nyuwun pangapunten sampun ngirinten kula menika satunggiling kawula ingkang kiranging tata krami kiranging subasita dene negari Ndarawati sampun wonten masih makan agung kula wantun suwan monggo kula menika namung asa derajatipun kula namung kawula kono kawan ora dadi ngopo padha rajo sak praptamu Petro tansah pinanganing kawidaten ring sami kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk gak tampa. Pangestuku tampan ana. Nggih, sanget anggen kawin dadosaken jimat paripe. Pono kan Petruk padha rajo sak praptamu. Ndara Mandura, ya, aku bendaramu Mandura. Wilujeng Den, bekti kula kunjung nggih Den. Ya, Petruk gak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ana ing kasantosan. Petruk gandung bolong padha rajo sak praptamu. Ndara Setyaki wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Ya, Petruk gak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana. Nun nggih, sanget anggen kawin dadosaken jimat paripe. Petruk kandung bolong padha rajo sak praptamu Petruk. Ndarapati Udawa wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Ndarapati, iya ya Petruk tak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana Petruk. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Pono kawan. Sumengga pengawak bojolan damarsasi. Gita anawung wigati ana wigati apa dene sowan ngersaning nata ing Ndarawati Petruk. Yen pancen duwe perlu marang matur marang bendaramu ing Ndarawati, pono kawan Petruk. Nuwun sewu, sampun ngirinten kula menika satunggiling abdi ingkang cumalena. Ning janjanipun sowan kula menika nek dianggep wigati, ya pancen wigati. Ning nek dianggep boten wigati, tumrap kula kok wigati. Lire piye Petruk sira matur ingkang kaya mengkono? Nggih. Nuwun sewu sinuwun kula menika janjanipun tumitah wonten ing Madyapada menika sampun mangabad-abad laminipun. Kula nderekke Bapak Semar niku ngetutke bendoro-bendoro kula menika wah sampun boten dipun petah. Ngantos sak mriki niki kula nderekke ndoro-ndoro kula Kendhawa. Kula melu Bapak, kula melu Semar. Kula urip napa wontenipun boten tahu kepengin sing rumangsa kula sak jabane gegayuhane Petruk menika boten kepengin. Kula niku nek urip sak madya. Iya kono kawan nggih. Ning pinten-pinten dinten niki kok merentul ati kula. Duwe kepinginan sing kepinginan niku kula niku bingung ajeng takon karo sapa? Upama kula niku takon karo Bapak, mesti Bapak runtik penggalihe ora dadi karepe, mesti ndukani kali kula. Mula pun pinten-pinten dinten iki kula ambet, kula wanek-waneke sawanten Gara Ndarawati, jaran mboten wonten sing pantes nampi pitakenan kula menika jami namung sinuwun Prabu Kresna. Tur kula pitung inggih namung sinuwun Prabu Kresna menika ingkang saged paring pepadhang tumraping manahipun Petruk jer panjenengan menika titising sanghiwang Bathara Wisnu dewa sing ngandhung kabagyan. Ditawon terima Madyapada mereka ingin jeduluk Prabu Sri Bathara. Mereka kula omong wis ana loro. Setunggal Prabu Sri Bathara Rama Wijaya, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Mongko nek wis jeduluk Prabu Sri Bathara mereka titah sing ketitisan dewa, titah linuwih sing linenggan para Jawata. Iya Petruk. Lah kok dadi tekan ndi-ndi rembukanmu? Iki janjane eneng apa? Mangga riyen to. Mboten sah kesusu. Sowan kula ngersani pun Prabu Ndarawati mereka badhe nyuntak pangunek-unek ing raos kula. Perkara apa Petruk? Nek sampeyan iso mangsuli nyoto sampeyan ratu sing pinter tur titis dewa. Nek sampeyan ora iso mangsuli napa pitakonane Petruk, wiwit dina niki sampeyan rasa nganggo jejuluk Prabu Sri Bathara. Sri Batharane dilangi. Cukup Prabu Kresna ngoten mawon. Lah kok dadi kaya mengkono, nggonmu ngancam marang Ratu Ndarawati. Oh nggih, mergo nganggo Sri Bathara niku abot. Nek panjenengan ora iso mangsuli napa pitakonan kula,
ora ana gunane kula menika mbiyawarake nek Ratu Durawati niku titis Wisnu. Betul. Gage. Kowe takono karo Yai Kresna, aja mbok ubeng-ubengke rembugmu. Takon dijujuk gone wae, kowe arep takon apa? Ora-orane Yai Prabu Kresna ora iso mangsuli marang pitakonmu. Nggih. Niku kula mboten suwang teng Mandura, kula suwang teng Durawati dadi sampeyan rasane melu-melu perkara niki. Sampeyan kali kula niku padha-padha dayok, padha-padha entuk wedang segelas pun cukup. Lho. Ning aku kuwi ratu, nggih, panjenengan kadange werda sinuwun Kresna. Ning kula suwang teng negara Durawati ora suwang teng negara Mandura. Ya ya wis Petruk, matura. Kula mengajeng ajeng nyuwun mriksa bapak kula niku sapa? Lho. Petruk, nun. Wong sakmene akeh ngerti yen bapakmu kuwi Semar. Nek mung kaya ngotone rasah wayangan. Lah ngenten iki niku digawe supaya kula niku iso ngerti tenan bapakne sapa, ane bapak Semar niku kabeh piye semene iki iso ngerti kabeh. Bapakne Petruk sapa Semar, bapakne Gareng sapa Semar, bapakne Bagong sapa Semar. Niku cah cilik-cilik wis do apal. Ning nuwun sewu, pitakonan kula niku ketoke sepele, ning jane pitakonan sing tuwa utawa pitakonan sing abot. Mergo tumrap kula bapak Semar niku ya pancen bapak kula. Ning niku bapak sambungan. Tegese niku dudu bapak kula sing asli. Lho kok sik. Kowe dianak-anake dening bapakmu kok kowe ora ngerti karo bapakmu kuwi apa ora jeneng bocah sing ora ngerti karo wong tuwa. Mangga riyin. Nuwun sewu lho. Urip kula niku wis jaman jim lho sinuwun. Jaman titah durung medhun ning jagat niku enten jamaning jim. Niku Petruk wis urip. Ning kula lali. Kula niku mbiyen bentuke kaya ngapa? Kula dimong karo sapa? Bapak kula jenenge sapa? Kula niku lali. Ana upama kula ngerti kula isih nyimpen fotone rasah takon tekan mriki. Sinten? Nek sampeyan iso ngandhake, matur nuwun. Nek boten, wiwit dinten menika sampun nganggo jejuluk Prabu Sri Bathara. Lan nyuwun dipalilah Sri Bathara badhe kula agem. Lho. Kok jeneng ngawu gawar ngawur men. Majaning Kyai Semar Badranaya. Ki Bathara Petruk. Lho. Mboten gleleng. Wong edan rembugan karo wong edan wis ora bakal iso dinarang nggon resik ganep Yai Kresna. Nuwun sewu nanging pitakonanipun Petruk menika sajaipun wigati. Ha nggih. Nuwun sewu panjenengan kula aturi paripangandikan. Ning sak ngertiku bapakmu kuwi Semar. Petruk, bapakmu kuwi Semar. Mara coba saiki aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakon kali pertitis. Nggih. Kresna karo Petruk kuwi tuwa sapa? Tuwa kula. Lah kok kowe takon bapakmu karo aku? Apa mbiyen aku wis lahir? Apa mbiyen aku wis ngerti? Nek lumrahe kowe takon bapakmu karo wong sing luwih tuwa tinimbang kowe, lha kok kowe takon karo aku? Nuwun sewu, panjenengan titis dewa. Wonten sadurunge bangsaning Jemana niku dewa wis padha tumitah. Mula panjenengan titis Sang Hyang Bathara Wisnu niku, Wisnune wis preso. Bapak kula-kula niku sapa? Mula sing kula takoni dudu kresnane. Nuwun sewu lho kula jangkar, ning Wisnune. Wisnu sing nyalira teng panjenengan niku kudu iso paring dawuh, bapak kula sapa? Nek panjenengan ora iso paring dawuh, nuwun sewu, kula ora nrimake. Alah dene sampeyan ngaku dadi pujangganing para Pandhawa. Alah dene sampeyan ngaku dadi sing para kadang Pandhawa. Nek panjenengan ora iso nyalira Bathara Wisnu ngendikake bapak kula sapa? Wah, estu Petruk wiwit dalu menika nganti sakteruse kula arep mogol. Tegese piye? Kula mboten ajeng goro-goro. Ben. Ya wis ben. Pripun nek kula wis kebacut kaya ngoten niku pripun manggagas? Lho, saben wayang ra ono Petruke, saben wayang ra ono Petruke. Lah kowe nek ndi? Aku lomoh. Mergane kula ora dikandani bapak kula sapa? Yen nganti ana dewa sing ora trima, ora wedi karo dewa kula. Petruk kok wedi karo dewa ki cara mendi nek titah-titah liyane wedi karo dewa. Lah kula kok wedi karo dewa? Wong bapak kula Semar niku bapak sambungan kula niku ya dewa. Monggo kula niku anake dewa. Terus Petruk niku ora ketang sithik isih mambu getih dewa. Dadi kula nek karo dewa niku mboten wedi. Kula nekat iki nekat. Nek mboten nekat mboten ketemu wong tuwa kula. Pun ngoten mawon mang paring pangandikan. Nek sampeyan iso paring pangandikan, kula matur nuwun nek mboten nuwun sewu. Kula tetep ora ngakoni Sri Bathara Kresna titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Petruk, nun. Yang kowe pancen anak Semar mara saiki petungen sarta sawangan kanggo netra batin kananing penggalih iku lagi kepiye sawangan Petruk kenyawangake napa netra batin batin kula niku ora di mata lho la iya batinmu kuwi ning panyawange netramu kuwi nganggo batin aja kanthi lahir ning batin sawangan batine Kresna kuwi lagi padhang apa lagi peteng nuwun sewu kok saking mriki kula wis padhake batin sampeyan sekringe medhun. Saya tegese peteng ngoten lho. Peteng ing batinku yen kowe iso maca tak duduke bapakmu. Nek yen pancen ora iso maca petenge batine Nata Ndarawati ora ana gunane kowe takon Nata Ndarawati. Taunana Windanana ora bakal tak meneng ngerti bapakmu sapa Petruk. Caca mung tak lirik tak duka yayasine pe. Netra kocak mundhar andir. Hidupnya mangolon saka wadanani rombranang. In God
Nuwun sewu Petruk aja dianggep wong loro saudon telu saurupan bareng panjenengan ngendika Petruk batinku padhang kok peteng tak sawang katon peteng. Terus kersa sampeyan yen kowe iso madhangake kahananing Nata Ndarawati dina niki sampeyan ajeng paring kabar temuti bapak kula. Eh candhak apa rumangsane Petruk kuwi wong ora tau tapa. Apa rumangsane Petruk kuwi wong ora tau semedi apa rumangsane Petruk ora tau wong nglakoni. Bareng tak buka mata batinku welah dalah telik Mangindra Jala. Ingin gagal kali butek kanan goreng Ndarawati. Lho Petruk matane kok mencicir karo aku to? Mripate Petruk kok mencicir karo Nata Mandra karo piye? Mangir yen. Kula ajeng nyuwun priksa. Ora sane sunesu kula ajeng nyuwun priksa. Sinuwun Mandra mriki betahe aku butuh karo Prabu Kresna. Kuwi gatosipun. Aku pengen ketemu karo Prabu Kresna. Bahkan nyuwun sejata pitulung karo adikku lanang Ndarawati. Sebab negara Mandra ketaman pegeblok. Negara Mandra ketaman pegeblok. Bisane waluya ngremlo temajati jati temamulya. Yen to Mandra tinumbalan Sekar Wijaya Kesuma. Mula aku nyuwun ngampil marang Prabu Yai Kresna. Terus sinuwun Prabu Ndarawati maringke bakal diparingake nanging bareng karo tindake Prabu Kresna gorawuh ana ing negara Mandura. Terus panjenengan paring dawuh, aku butuh kembang, ora butuh Yai Prabu Kresna. Mula Yai Prabu Kresna ndaaturi lenggah ana negara Ndarawati, ora usah melu tekan negara Mandura. Sekar Wijaya Kusuma sing bakal tak boyong marang negara Mandura, kinarya sarana waluyaning praja ing Mandura Petruk. Iki dodok saleh perkara ning kene. Dadi sampeyan melarang. Melarang yo apa? Wis tak gawe murah. Oh, mboten niku. Tegese melarang niku menging ngoten lho kok, larang murah. Menging sinun prawo melaku jeneng iki duwa kepareng ari sinun Prabu Kresna rawuh teng negara Mandura. Lah iya. Dasare apa kula takon? Kula takon karo sampeyan sekarang Jaya Kusuma niku nggone sapa? Lho, kagungane ya Prabu Kresna. Lah sing diwar melu kok ora entuk. Sing diwar melu tekan negara Mandura kok ora entuk dasar sampeyan apa? Aku iso maliyake negara Mandura. Apa ora saya apik nek sing duwe nderek tindak teng negara Mandura? Mula katingal peteng penggalih sinu Prabu Kresna menika awit sinu Prabu Ndarawati ora diparangake tedhak dhateng negari Mandura. Ming sekarang Wijaya Kusuma sing diparangake tedhak wonten negari Mandura. Lah niki sing mengakibatkan ben sananane le omong to. Niki sing galari sinu Prabu Mandura niku utawa Ndarawati niku peteng jagate mergo ora wani arep mangsulan karo sampeyan, mergo duweni unggah-ungguh lan ngurmati karo sampeyan minangka dadi kadang merdo. Mila dinten samangke nuwun sewu, Petruk minangka makiling sinu Prabu Ndarawati uga kepengen supaya sinun Prabu Ndarawati tedhak teng negari Mandura sareng kalian Sekar Wijaya Kusuma. Nek sinun Prabu Mandura mboten keparengke sinun Prabu Ndarawati tedhak wonten negari Mandura sani katon mawon. Ora sah sinun Ndarawati Petruk sing kudu melu tedhak utawa rawuh teng negari Mandura sareng kalian Sekar Wijaya Kusuma. Wah, dapurmu Petruk kok rawuh. Lho, ya ora ora-orane men rada gleleng ngoten. Kula sing melu tekan rika nekseni anggen sampeyan badhe maluyaken negari Mandura saka pegebluk lumantar Sekar Wijaya Kusuma. Lho kok sik aku tak takon karo kowe derajatmu to apa? Ning atase Petruk kok dadi wakil ratu Ndarawati iki derajatmu iki dibal 17 kowe wong arek wong nyolok mripat kene batur kok dadi wakil ratu Ndarawati kanggepmu kok iki apa nuwun sewu kula sentuk palilah sinun Prabu Kresna arep kula derajate ngaceplek arep kula derajate wong elek ning nek sentuk palilah sinun Prabu Ndarawati kula tetep kudu melu teng negari Mandura minangka wakil sinun Prabu Kresna nek ora dikeparengake taunana windanana Sekar Wijaya Kusuma mboten kenging wal saking kancing gelungipun sinun Prabu Kresna lho ya Prabu Kresna piye nyuwun pangapunten sampun kula pasrahaken dhateng Petruk kok Prabu. Lho lha kok dadi kowe malah masrahke perkara iki marang Petruk iki kowe oleh pesa Petruk timbali bolo dewa. Nuwun pangapunten Petruk wis sak karemu. Aku ora ngerti perkara iki. Oke apa? Kalau ratu kok oke. Oh ngaten mawon. Pripun? Lho kowe ora kena melu nang negara Mandura. Nek mboten kenging melu nang negara Mandura, Sekar Wijaya Kusuma ora iso wal saka negara Ndarawati. Lho pripun? Yen ngono kowe wani karo bolo dewa. Nuwun sewu, mboten ajeng wani ning gandeng sampeyan wis ngarani Petruk wani nyuwun pangapunten. Tinimbangane sinten Prabu Ndarawati kilangan Sekar Wijaya Kusuma. Nuwun pangapunten Petruk sing minangka dadi tumbal padhaling Praja Ndarawati kula ikhlasaken. Wah, panusmani jajalan anak iblis anak Petruk kandung bolong mari karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Yen ngono sing dadi rupane Nata Mandura Petruk kandung bolong ilang Petruk aku mboyong sekali jeng semua. Mboten sah bonga-bonga teng mriki, bonga-bonga teng jowo kali kula mawon. Awi, jowo. Atur mriki. Yaki kok kagan banjur maju nggon musuhan. Nyuwun palilah. Palilah apa? Badhe ngrencangi Petruk. Wis rasah. Ora usah ngrewangi Petruk, aku percaya Petruk iso ngrampungi perkara iki. Nanging sebab napa kok Prabu Mentala dateng kadang redhok kok Prabu Mandura? Setyaki, upama tak kandhake ning kene, mestine kowe perlu bukti. Lho iya. Buktine tututana Petruk nanging sawangen saka kaduan. Monggo yen ana apa-apa ing tu manduk lawan koko Prabu Mandura kowe matur kalampun Kakang. Nggih, wis tak kandhaw nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah iki wis tiyang iki. Nggih, Bapak Prabu. Mas,
ampun ten diwaji. Keparengun jatuh ngusah matuku Gusti kula ingkang sinuwun. Kakang Pati udah warap matur apa? Menapa menika mangke boten anjalari kriwikan dadi grojokan, geguyon dados tangisan. Kakang Pati udah. Apan kudu kaya mengro lakon ingkang manduk ning Raja Indrawati keparengun matuku. Tatanan para kawulan para wadyabala aja ngantun ing kesempyok ing ngaradan. Wis ben Koko Prabu Mandura ingkang bakal ngrangkani Petro Kantong Bolong. Nah, wonten menapa menapanipun? Aku ingkang tanggung jawab. Nuri, kestaken dawuh. Menawi kabupaten nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Dawa babar pisan budhal kang padha sebo. Ingsun kundur kedaton kawula nuwun. Para madhal pasilan tambah pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Dawa. Purna batining paranggilan. Sang Ngutarsa kundur kedaton jeluk saking gambar kecana kinapit gambaran gading. Kadhalaken sanggyan kelomban jedhi. Manggung tanggung Jawa Palolo ing sami ngambil pataraning Prabon kawis tinggal saking Mandrawa tindak Nyosri Naranata lamun katinung saking Mandrawa gumebyar busarane kasra ing Sanghyang Pratangga Pati Tuwinares Swara Kresna Kalangkung Tresnaniro marang Diabanon marang Diabanon sinawi wah panus maning jajalan wah kaya niki Prabu Drawati meneh karo dangan karo Petro Kantong Bolong lha kok dadi Yai Prabu Kresna orang bilani marang kadang werda masa dae ndopani karo Petro Kantong Bolong. Petro, kowe ngias marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Ilani dadane Ratu Mandura yo, aja tinggal Grangkang Corong Mlayu tandang ana Nata Mandura kakean. Nganti aku nampa dukane Priyagung Ndarawati malah saling perkara. Monggo aku dipasrahi karo Sunan Prabu Ndarawati Petro nek wis iso gawe padhang penggaling Nata Ndarawati tak kandhani bapakmu sapa. Lah kok dadi malah Sunan Mandura Petro Kantong Bolong nantang karo Nata Mandura. Monggo Petro ki ora tau ditantang karo wong. Aku ki ora tau disalahi karo wong, mesti do nyawang karo Petro wis do wedi. Lah kok Sunan Mandura kok ora ndelok karo blegere Petro. Ning nek tak paneni nek nganti Sunan Ndarawati duka Petro kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa padha karo wani karo Nata Ndarawati. Iki mergane matimu senjata cakra tanpa nono. Des. Lepek. Modar. Nek Sinuwun Ndarawati sing duka wae ora apa-apa, nek nganti Sena patine Ndarawati.
Doro Setyaki nesu Pedro gawe geger Negara Ndarawati wani karo Koko Prabu Mandura nyo tampanono godho sing kuning terus glangsar monggo gadane Doro Setyaki iki tamake segoro asat tamake gunung jugruk padha gadaku gadaku nek tamake gunung blek ngono mesti jugrung iwanengen asli kuwi tenan Prabora ampuhe ya padha ning ya kondang gadane Doro Setyaki iki nek aku ora matur sing nuwun Prabu Kresna utawa Doro Setyaki monggo sinuwun Prabu Mandura wis bengok-bengok kaya ngono Petro kantong balung aja tinggal glanggang cara mlayu wani kaya ngono Mandura ya kembalono ha iki nek nganti aku mlayu cilik aku wedi wah dikira kawula sang Negara Ndarawati Petro ora wani karo sinuwun Mandura apik karo kudu matur sinuwun pundang Den ya wis awetara berarti mireng lek kula omong wau ngerti apa gadamu luwih ampuh tinimbang besi kuning nggih kembar bus kembar teko sing piye kembar iki gedine nggih semonten niku sak godo sampean apa ditamake gunung jugruk segoro ya asat weh ae sampean tak ming gunung siji lho niku gunung pramono tak blek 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 ambruk kabeh yakin nek tenang yakin sumpah sing terakhir gunung Kemukus mboten ambruk wong edan Petro nun kowe arep wani karo Koko Prabu Mandura nek entuk malirah kula wantun nek Petro niku mek kawula nek nganti kula menika nyalahi peraturan Negara Ndarawati weh dosa napa sing ajeng kula Sandek. Aku wis nampa ngendikaning Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Nggih. Setyaki awak-awakana Petruk. Aja mbok pengin Petruk wani karo Sinuwun Mandura. Mergo saka batinku wis ngerti yen gawe peteng Negara Ndarawati kuwi Sinuwun Mandura. Mula Setyaki kowe awak-awakana Petruk yen ana lakon sing edapi-edapi Mandura karo aku. Dadi entuk, entuk nyuwun pamit. Orang ilo karo gidamu, orang nyawang karo cengelmu. Kowe dajate ngajepke, kowe wong loro saudon telu saurupan wis mbatur panakawan. Wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ora ngerti ki Ratu Mandura, iki kadange Raja Yai Prabu Ndarawati. Lah kok dadi aku tok gawe pirang ngarepe kadangku karo Yai Prabu Ndarawati. Karepmu piye? Sabar. Sampeyan nek ngendika kaya ngoten niku niku ora iso dirungokke ming serutok tul treble tok. Ming tul. Niki ruangan, ngoten lho. Akustike tidak mencukupi. Alon-alon dirembuk sing apik. Kowe rasane datang rembuk perkara iki sing apik-apik. Hmm? Aku wis rumangsa mbok kirani dadane Nata Mandura. Rumangsa aku dadane karo Petruk. Monggo kowe nyawang ora? Ning ngarepe Priyagung Semonake, Nayaka Punggawa Ndarawati komplit padha krungu kabeh. Yen to Petruk wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo, aja ndodok. Aja ndodok ning ngarepe Nata Mandura. Nek pancen kowe wani, ngadeg jejeg kaya Nata Mandura Prabu Baladewa. Kok teng grobyak? Aku nggo rombongan, Mas. Petro nek wis ngene iki ora ana sing wani karo Petro. Sampeyan ngunaiki karo kula nek pancen wani karo Nata Mandura ngadeg jejeg. Oke. Sampeyan aja kaya ngoten iki. Ayo, lu lenggah sing apik, jumeneng sing apik. Ayo lungguh. Piro? Lho, sapure. Get-geti ora. Lenggah. Nah, ngoten. Lenggahne wis sing apik. Malang keren ngarepe ratu. Nuwun sewu, panjenengan wau ngendika pripun? Nek wani karo Nata Mandura padha-padha ngadeg jejeg karo Nata Mandura. Kula wis ngadeg. Lah kok malang keren? Wong wani niku ora ana wong tatan-tatangan kok ngapuran sang. Ngeten iki. Wani karo aku. Ngene ra dadi. Kudu ngenten iki. Ya ngono kowe wis wani karo Nata Mandura. Nuwun sewu. Niki janjane perkarane ming sepele ning panjenengan mang gawe angel. Lho, sing gawe angel iki kowe? Mboten, lho mboten gawe angel. Sekare Jaka Suma menika badhe kinarya tumbal wadaling Praja Mandura. Sinuwun Prabu Ndarawati wis bener. Nek sinuwun Kresna mboten kersa ditilar teng negari Ndarawati kudu melu sekarang Jaka Suma. Mergo sekarang Jaka Suma niku panggesangane wong sak donya sing mati durung winaci iso diuripke meneh. Nganggo pusaka sekarang Jaka Suma. Nek Sinuwun Prabu Ndarawati ketelan sekarang Jaka Suma niku wisnune ya bakal ora ana dayane napa-napa. Mila Sinuwun Prabu Ndarawati ngersaken ugi rawuh teng Mandura. Lah ming perkara kaya ngono kok sampeyan mangga. Thank you.
Sinuwun Durawati ora kepareng tejak dhateng Gari Mandura. Sinuwun Durawati paling dalu karo Petruk. Nek Sinuwun Prabu Kresna ora dikepareng karo teng negara Mandura, Petruk sing ajeng rawuh teng negara Mandura. Wah, diapure. Ming derajate kono kawane kok rawuh. Lho, wakil ratu. Wakil ratu. Gusti Denowo. Lambemu ora. Gusti Petruk. Gusti Petruk, Gusti Petruk. Sampeyan niku nek nesu ora sok guyu to. Sampeyan niku nek kula mawar guyu to. Ayo, ayo, ayo. Ora wae. Nah, niku jenenge ngampet niku jenenge. Ngene ngampet watuk. Petruk, aku ora trimo. Kowe ora menyang negara Mandura, Yai Prabu Kresna ora tekan negara Mandura. Sapa sing ngalang-alangi nata Mandura ora pula dewa? Rawe ra rantes malam-malam bakal tak utung. Nah, niki tegese kriwikan wis dadi kerojokan. Sampeyan memaksakan kehendak. Sampeyan memaksakan kekarepan sampeyan. Upama sing kepalangi sinun Prabu Kresna, kurang aparang sing karo Jawa semua, tegese Yai Prabu Kresna mentolo karo Baladewa. Mentolo nyumurupi kahanan negara Mandura. Yen kahanane kaya mengkono kuwi aku ora bakal ngajeni karo Adiwulan. Iki tegese sampeyan wis mulang sarak. Wis gugu karepe dhewe. Bocane ngeten mawon. Sekali jek semua mangguta ning Petruk melu. Ora. Aku melu. Ora. Raga dhewe wis. Aku melu raga dhewe. Ora entuk. Nek ora entuk, kula ya ora entuke sekali jek semua tekan negara Mandura. Lho, nek ngono kowe wani karo aku. Lho piye ta iki? Wis ket mau wani. Nek ora wani kula tenan meneng, Mbak. Ayo genah wis langsung ngene kok dunake. Kowe wani karo Blodiwa. Wah, wis iki kata-katane terlalu banyak. Kula mboten seneng ngoten niku. Lho, nek wani karo Mandura apa kira-kira kowe bisa ngkuli kadidene karo Mandura Prabu Blodiwa. Pripun? Petruk kok dadi kuli. Yang kewani karo Rata Mandura apa kira-kira bisa ngkuli kadidene Prabu Blodiwa. Lho, nuwun sewu, giri lusi jalma tantena kiniro. Giri gunung lusi cacing. Kalau mangsane cacing niku iso tekan pucuk gunung mula josok ngembe karo wong. Dipersani piyai semene. Nek nganti sampeyan kalah karo Petruk, isin. Nek Petruk kalah karo sampeyan, biasa. Mergo Petruk niku mung batur, mung kawula, mung ponokawan. Mula nek kowe tok ditanting wani apa ora? Turah wani. Yang panjang wani Rata Mandura aja mlayu. Tebak garamu kene markane patimu. Sampeyan ngegak gojek, kula latriten. Kula boten ajeng wani karo sampeyan. Gethok-gethokan njak guyon karo abdine kok ngantil kok nganggo akik diwalik. Montrot iki bathuku. Weh, lah Petruk iki wong tuwa digawe wirang. Tak kira nek ngejak gojek sampean tenanan nuwun sewu lho den kok nek wani karo sampean Ndoro. Nuwun ampunten. Niki sing do pentas niku perange apik-apik. Ning dereng ngenten sing perang mubeng-mubeng ngenten. Wah, adiku iso golek celah. Ayo, Petruk Edan iki bertahan kabeh. Ya wis ben, ya wis ben. Niku cedhak melih niku kandhang kebo. Wah, aja. Wis ben, wis ben. Nah, ora tak lethoki telek kebo sartuman wae. Aja. Petruk Edan iki aku tak digulung rene wis men digulung. Ane ora digulung timpeti sapa-sapa. Digulung ngene iki malah kepenak. Wah, Petruk, mati aku. Kota Petruk itu nalika semanten. Eleng-eleng wujudin ku rapi truk kantong bolong, panggil pono yang paninggal.
ngerti sak durunge winarah. Awas paningaling batinku ra pitro kantong bolong dakwa Benata Mandura panjal maning satru. Dinulung dening Lurah Petro kantong bolong. Ical wujude Nata Mandura perjineman setan godo lumayan nggih. Dedya kala Jalangmaya. Batinku ki cocok. Mula aku kok jeder sinul Mandura kok parfume kok ora kaya biasane sinul Mandura kok ambune batang. Oh, lah panjalmane mungsu lah kok malah gendruwo kaya ngono ya. Eh, ning nek iki nek ora tak cekel, ora dadi bukti kersane sinul Prabu Durawati, wae ora iso ngandhakke nang ndi bapakku. Ayo, bonto dening aku kowe. Wajusmu. Petro aku tobat Petro candhak ora. Sapa? Aku abdining Pandya Petari Durga, Ditya Jaramaya. Oh, lah menus ki. Aku tadi sinuwun Mandura barang nglembut pusaka supaya gampang gawe pati ning wong Darawati. Aduh, Petro aja, Petro. Aku kapok, Petro aku tak mlayu. Mlayu-mlayu ki rungetuk pengadilan kok mlayu. Gus, Ndara Setyaki mangendi kok karo Sinuwun Prabu Sri? Duh, siapa ya mau ya? Prabu Sri Uning. Wah, cilaka tenan aku anggere sibuk ngene iki pikiranku ki ora tau cemerlang. Matur karo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna, Den. Niki lho, asline Nata Mandura kados ngaten iki. Ndara Setyaki. Dikongkon ora cekat-ceket. Kok ora ana wong teko gene gembluduk. Gus, Ndara Setyaki. Mangendi karo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna? Nek nuwun sewu. Panjalmaning Nata Mandura menika si Jaramaya anak buahe. Sapa mau? Sapa? Betari Durga. Ah, Betari. Sapa? Wah, lalen. Betari Durga. Nah, Betari Durga. Sinuwun Darawati diatur tindak mriki. Gus, pundhen lo. Ketok nek sampeyan iku wis rawuh. Mundur. Nggih. Iki apa Petruk sing dadi Baladewa? Nggih. Iki kaya Jaramaya. Nggih, Sinuwun. Sedaya kalepanan kula. Aduh. Aduh, mati aku. Ah, Petruk, Nun. Aja tok kapak-kapake. Iki wis kecekel wis wedi karo awake dhewe. Tok kapake. Ya. Tumbak cucukan. Ora ana wong apa-apa kok bengok-bengok. Wong ora dikapak-kapake kok Jaramaya. Nggih. Aduh. Aduh. Aduh Petruk. Nggih, lah iki lho tanganku di atas semua. Lho mboten apa-apa. Niki lho mang mumpus padake lho. Petruk aja edan. Mboten edan mari ora kok. Koprok watu mudar. Wong ora dikapak-kapake kok. Nggih. Eneng apa Jaramaya? Kepala bojo atur. Aduh. Ah. Petruk mung tak totok tenan lho kowe. Wo, kepidak iki apa? Rumangsaku kok kaya gendelan dit atusan kericik.
Saida anggere tak gelyor rono kok sambat, gelyor ini kok sambat. Mulane kok empuk. Waduh. Mules. Kowe iki sembrono wong kaya ngono kok dipidak dienggo dolanan nganggo sikil. Ada orang ngerti kok ya, ya teng ngapura. Kerang penuke dindanake gler gler. Jorono ya. Wonten dawuh. Wigatine apa? Ha inggih nyuwun pangapunten. Namung badhe nyuwun inggih menika Sekar Wijaya Kesuma. Lho, arta nggo ngopo? Srana damel pecahipun Pandhawa. Lho. Lah Pandhawa kok arep dipateni iki? Lho, menapa sinuwun boten mireng? Yen kowe bloko kowe tak uripi, yen kowe ora bloko aja lakon dosa, tak sampurnake uripmu. Para Pandhawa sak mangke sampun kepikut dening Betari Durga. Dipun papanaken wonten ing pakunjaran ingkang wujud reca gajah mapan wonten ing Wana Krendayana. Dumunten kula kadhawuhan pados ringkiing sinuwun Darawati kedah pejah sareng kan para Pandhawa. Srana kula sesinglana ton Mandura nyuwun pustaka utawi Sekar Wijaya Kesuma. Mekaten diwaju. Kowe adalah karepe dhewe. Ya, yen mancen kaya mengkono bali yo. Bali yo aku wis entuk keterangan saka kowe. Betari Durga ora bakal nglakon materi para Pandhawa yen tono. Nonton Darawati sih meger-meger cetok penyawange jagat. Oh nggih, nyuwun pamit dulur. Prang campo samyo matali lerkade pileting koto dan yangkung mangundang niti benjang sangat cimicil nati nyong tali wus ong ong Petro nah kok kowe malah begogok ning kene ngopo lho nagih janji lho nggih janji sing endi? Weh, lah sampeyan wae ora ngendika to. Petro, nek kowe iso mandhangake penggalih Nata Darawati, kowe tak kandhani bapakmu sapa. Monggo sinten Prabu Mandura ingkang saestunipun sesinglonipun Jaramaya, kula ingkang sampun saged merantasi damel. Mila sakniki kula nyuwun dawuh bapak kula sapa? Petro, nun. Nek kowe kepengin ketemu karo bapakmu, kowe tak kandhani. Wah, matur nuwun. Seneng kula. Ajeng kula jujuk, nek pancen bapak kula niku isih kula arep nyembah dlamakane bapak, ngaturi bekti karo bapak. Nek pun Pak mboten nonton ajeng kula dongake supaya bapak niku diapura supaya kaleputane terus manjing kasuwargan. Ngerti yo, bapakmu kuwi temene aku ora ngerti, Petro. Mbok rika salin katok kolor gelut yo. Loh. Meng arep kejak gelute kok kon salin katok kolor iku. Namane yo Nalendra lho. Ora mencla-mencle. Kaya banyu tumpang godhong senthe, blidra-blidri. Niki kula lek kowe wis tenanan, direwangi Petro kemringet kaya ngene kok. Lek ngendi komeng penapat Petro, tak kandhani ya Petro. Nek wareng ngerti karo bapakmu Petro, aku ora ngerti lho menika ora ngapa nak kepikir to. Edan iki swaramu padha karo aku. Mula kula niku sok payu wayang wong. Lho. Nek payu wayang wong dapukane sapa? Ayo manut. Kresna ya gelem, Werkudara ya gelem. Eh lah dar. Apa ya saiki mongso kaya ngene iki rame? Pun to ora usah mengalihkan pembicaraan. Bapak kula sapa? Arep ngrembug wayang wong barang iki maksud lu gimana? Edanane. Wong kok pintere kaya ngono lho. Lah pinter ya Petro nek ora pinter ora dadi pono kawan. Pengendi kowe? Sinten? Napa kula mang dawuh kene takon sapa? Begawan biasa lu tak mungkat teng Sabtu Arga. Apa kowe kuat mungkane Sabtu Arga? Ah, sampeyan niku ora krungu kabar. Sabtu Arga niku sakipun yasa lift. Lho. Aku mongan karo Petro iki saya suwe-suwe melu edan. Mula niku sampeyan mangendika bapak kula sapa? Petro kowe tak kandhani yo. Nggih.
Sejatine nek kowe takon aku kuwi tak pikir-pikir kowe wong tuwa sing kurang gawean. Lho. Panjenengan menika titis dewa. Kula nggunakake kawas kitan panjenengan ngendikane Kang Paningal 1000 tegesipun panjenengan niku lantiping panggrahita. Mula kula sowan teng Ndorowatine ajeng nyuwun prisa bapak kula sapa niku panjenengan mesti prisa. Ning ngerti aku ora ngerti, mula aku wani kon. Kondo karo kowe yen to kowe tekan Ndorowati takon bapakmu kuwi janjane kowe kurang gawean. Kok kurang gawean? Mergane antaraning bapakmu karo Kresna kuwi lair dhisik bapakmu. Iya toh? Nggih. Nah terus jalan keluare pripun? Kowe ora duwe kakang toh? Nggih. Kakangmu Gareng. Nggih. Kowe adine Gareng toh? Nggih. Mesine lair dhisik Gareng. Oh, nggih. Lah kenapa ngopo ora takon Gareng? Laire dhisik Gareng, sing kudu mbok takoni kuwi Gareng. Gareng, bapak awake dhewe iki sapa? Lah nek Gareng ora iso mangsuli ya mbok jotosi wae ngopo? Oh iya ya. Lah iya. Aku yo dadak tekan kene barang iki ngopo to? Oh berarti Gareng sing ngerti. Lho mesine Gareng wong laire dhisik Gareng pangane kowe. Oh nggih nggih. Lah iya. Oh. Nggih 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 nggih. Nek ngonten iki kula tak teng omahe Gareng mawon. Lah iya wis parane ono nggih. Mergo nek yaketen iki Gareng niku ora tau lunga. Niku nek kena panas awake ting plenting kaya wong brimen iki. Mula nek panas ngenteni iku ora gelem lunga saka omah. Lah wis sakarepmu. Nek Gareng ora iso ngandhake, lah wis sakarepmu tok jotosi sakarepmu tok kapake sakarepmu wong kakang-kakangmu dhewe. Oh nggih. Apa ya? Lah iya. Nek kowe takon Bagong kleru wong Bagong ki adimu. Oh iya ya. Bener lho. Lah iya. Wah, oh semen ora ngendi kok wau-wau. Lah wong kowe tak kandhani neyel kok anggen pun ngoten mawon nek pancen keterangan sampean kaya ngoten kula matur nuwun sanget jinuwun. Pun diparingi margi kula bakal pikantuk keterangan tembuti bapak kula. Iya. Pun nyuwun pamit. Iya sing ati-ati nggih. Tak takon karo Gareng. Lah iya. Dodok lawange. Tok tok tok. Aku wae. Sampeyan ora sang dadak nirokke kula, mung dadak sampeyan iku ratu ora kajen. Oh iya iya. Tok tok. Gareng bukake awak, Gareng aku teko. Kowe kene, Truk. Aku arep takon karo kowe. Bapak ya awake dhewe iki sapa? Nek Gareng mangsulane. Ora aku ora ngerti, Truk. Bres ngono wae. Bres niku udan. Ah. Ora sok ngono kowe to. Ah nek sampean lucu terus Petruk gone nggone endi? Sinuwun Ndorowati iki aja sok. Sak nonton YouTube sampean kita. Ora caturan. Napa kula goleki dolok Ndoro sing kaki kula gak cek mriki. Aja. Pun ngoten mawon sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati nggih. Nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula tak takon Gareng. Iya, Petruk. Nek Gareng ora ngerti, sak karepmu purba kasih sono kowe. Oh nggih. Tekan omahe Gareng terus lho takoni mawon. Tok takoni apa perlune? Nggih, ngoten mawon. Iya. Nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, marang sinuwun. Petruk, sorotiti ngati-ati, duga-duga digowo. Aja nganti kaya bocah cilik. Oh nggih, matur nuwun. Dadi kula nek tekan omahe Gareng. Iki pengen terus takon. Gareng, bapakku sapa? Ngono wae. Nggih. Pun nyuwun pamit. Sing ati-ati, aja kaya bocah cilik. Surni. Surtiti, kok surni. Surtiti ngati-ati duga-duga. Nggih, wis tak ki dawuh. Nyuwun pamit sinuwun. Iya, sing ati-ati. Nek mboten ngoten ndak mlebet ketemu bapak kula sinten? Iya, wis mangkat to. Nggih. Nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nek nganti Gareng ora ngerti. Kowe iki jane arep apa to? Pamit kok bola-bali. Niki rais pun jam 4. Mengke dilongkas karo tengah jam buka. Monggo kula ora disangu. Jaluk dit. Mesthine piro? Ayo sak pawewehe napa. Wong jaluk kok ngarani kok darani gedhor. Nyo. Nggo sangu kono. Nggih. Kok akeh men. Kuwi 500. Ikhlas, ikhlas. Tok nggo tuku sego karo ngombe, karo nggo tuku obat. Nggih. Perban. Oh nggih. Nek Gareng menyonyo utawa montrot-montrot, tambah ono sisan. Ketoke harus ning adu-adu lho sampeyan iki. Aku kon tuku perban barang kon merbani Gareng nek kula ajar, ora arep tak ajar nek ajeng kula takoni. Mangkat to Petruk. Yo namen jenuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik lho niki. Kresna sinayeng manglung mintonaken. Mintonaken Dewi Kramanira kang kumirtitraning asta.
kang miterang ning asto aneng asto. Setyaki wonten ing balan. Iki malah ana pawarta ingkang katemben tekan palingane pun kakek. Ih, berkais menapa Prabu? Kadang-kadang ku para Pandhawa dipikul dening Pandya Bathari Durga. Kula Prabu pikantuk pawarta menika saking sinten? Saka Jaramaya ingkang nalika semana singon Kanjeng Koko Prabu Mandura. Kene pengin butuhake Sekar Wijaya Kesuma. Kepar Paduka, Negara Ndarawati Reksanen. Lho iya. Koko Prabu badhe tindak dhateng pundi? Aku ingkang bakal nyaketi ya kuwi mangku jaran wujuding reksa gajah ning wana Krendayana. Yen ora pun kakang kang luwari para Pandhawa. Bakal sapa meneh Setyaki? Lho iya. Sembah kula ngendhirakaken Jengkar Paduka. Titip Negara Ndarawati. Koko Prabu ngestakaken dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Rahimkan semoga
mawar raras Janur Gunung Kadingaren mulane kok pitike jago padha tarung pitike sapa pitike tanggane prenjake ya do ganter ganter kalingane ana daya Petra heeh Kang aku sing sowan ana ngersane Kang Gareng slamet to Le pangestune slamet De Petra wilujeng wo Mbakyu kok saya kuru kena gula nggih pun setunggal tahun iki kok bokon ngombe goleke obat-obatan herbal kuwi lho Kang monggo ra iso sudo gulane men lemu meneh wis men ra apa-apa wong kandhan-kandhanane ya ngayel wong kena gula kira entuk ngombe gula nek esuk wedangan gula batu oh monggo nek sore nek ora dahar donat sing nganggo coklat kae Mbak Yu ora gelem mangan ayo piye wis kono iki kecokan penyakit kono kira wis piye meneh ta to ha iya wis takon ngombe obat-obatan ya ora tau diombe tak godhoke dong suruh ya ora diombe tak godhoke kumkuman iwak utuk jarine Kyai Sepuh iso nyuda gula ya ora diombe tak tandurke godhong insulin ngarep kae lak ngrembuyung ta tru kuse to kae rak wit preh to menengo wae nggo ngapusi Mbak Yun tak kokke godhong insulin ya tak godhoke wit preh kuwi men gek modar wis to aku lagi ngingoni ya wis jeleh ora iki kok kadi ngalem kadi ngaren kadengaren banget eneng apa tak wong adat saben kowe iki ya ora tau rene. Nek mrene ming apa jenenge iki riyaya tok. Aku malah gumun. Bareng mlebu omahe Kang Gareng kok beda karo adat saben. Biasane ming kathokan kolor kok iki kok sarungan mongko nganggo kalung. Apa jenenge serban kaya ngono? Melu Ramadan. Oh. Mun era Ramadan ya kalung rante. Ha iya. Ya ngepaske sasine kaya truk ibadah. Ya apik Kang. Heeh. Ana apa kok? Ora kaya adat sabene. Apa nek mara daya ning omahmu iki tanpa ana apa-apane ngene iki, Pak? Kaya kono gawe wedang kono to, Bu. Ora kaya wong sekeng. Takoni Dik Petruk iki senengane ngunjuk apa? Kremenanipun ngunjuk napa, Dik? Ya nek yaene iki ya nek ana kopi yo. Oh, kopi. Namung kantun sak sendok nggih jagani Mas Gareng. Teh mawon nggih. Ya wis teh ya arep. Pahit mawon nggih. Gulane apa ora ana? Namung kantun sekedhik nggih jagani Mas Gareng ki mawon dinggih telung dinten. Ya wis, wedang putih, wedang kendhi malah sehat. Oh nggih. Karo kowe rasa bali rene, iki rembugane wong lanang, rasa sok melu-melu ngrumake. Wong wedok iki ning mburi. Wong wedok iki gaweane ming asah-asah. Masak. Manak. Rasa sok melu-melu rembugane wong lanang. Mboten nggih, kula tak teng mriki mawon. Eneng apa tong? Sebisan ngatur iki bektiku katur Kakang ya, Kang. Tak tampa gawe gedene atiku, ora liwat pengesune Masmu Tampanana. Kula pundi nggo jimat. Neng apa? Kok kayane ana perkara sing wigati? Aku mau bar sowan Sinuwun Darawati. Lho. Ngapa? Ngetokke unek-uneke atiku, Kang. Ngetokke unek-uneke atimu sing perkara sing kepiye? Ayo watuk kaya saya tua iki kena kegonan watuk mergo udute disuda. Ayo udute disuda apa udute kok tambah dawa. Wis senengane kowe iki nek dikandani ngayel ora. Terus sinun suwan sinun. Aku jane ngetokke unek-uneke atiku. Kang, kowe karo aku iki lak jane dudu anak Semar to. Ora gawe masalah. Piyai semene iki padha ngerti nek kowe karo aku iki anake Semar. Dudu. Nek Kakang gelem jujur karo aku, kowe karo aku iki dudu anake Semar. Nek jane iya. Lah Gandeng Kakang Gareng wis ngendika jane ya, mbok menawa penemune Kakang Gareng karo penemuku padha. Padha piye? Tegese aku kuwi duwe wong tuwa, tuwa duwe bapak, Kakang Gareng ki ya duwe bapak. Nek sak ngertiku lho to, sak ngertiku, kowe karo aku urip ki wis jaman jem, jaman semana. Lah iya. Tur jaman semana ki rupamu ora karo rupaku ora kaya ngene ki bagus. Apa iya? Iya, aku isih difotone kok. Fotone jaman semana. Wah, tak mimi tak laminat. Laminat apa jenenge? Laminating. Delok aku tak delok. Monggo fotone pas rangkulan karo kowe. Delok kan. Sik tak eling-elinge. Oh, wis tak kakeke yangku. Asih dikake kok foto sing bagus. Amen kono seneng e. Oh, wis ilang. Mula
janjane aku ki yo duwe rasa kaya kowe kuwi ning aku arep apa to, Tru? Bau sekeng wong ora duwe. Nek gegayuhane kuwi kliwat saka kawasisan satu kabisane awake dhewe, mengko ndak dikira cecak nguntal cagak cebol gayu wulan uta ngitung lintang tangih lakone cepak wurunge. Ning saurarane nek takon utawa kepengin anjinge wong tuwa ora. Ora anu to, ora kleru to, Kang. Ora kleru. Terus Sinuwun Darawati dawuh piye? Ora duwe kakang to, Tru? Mbok kowe takon karo kakangmu. Kakangmu kuwi lahir dhisik kakangmu mbangane kowe. Mula kakangmu mesti ngerti bapakmu sapa. Terus aku matur, lah nek Kang Garing mboten ngerti teng pundi bapak kula, mbok jotosi wae wis. Sing muni ngono sapa kuwi? Sinuwun Kresna. Muni nek aku ora ngerti bapakmu kowe arep jotosi aku. Sinuwun Kresna dawuh kaya ngono. Truk, rasah kowe kan bebangan. Ayo, terke aku nek negara Darawati. Si. Are ning Darawati are ngopo? Lho, gugat aku. Aku dadi Sinuwun Darawati kok ngedudu anake Semar kowe karo aku, didu nek aku ora ngerti ngandake bapak ki sapa, terus arep jotosi karo aku. Ah motor aku. Atine mbak aku modar nang kene, bareng mati karo Sinuwun Darawati. Wis to. Ora usah dadak alman, wong kuwi karo bojomu wis wedi. Dadak wani karo Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati ngendika kaya ngono, ning aku ora bakal lakon tumindak kaya ngono to. Ah iya. Ah terus saiki piye? Nek panten Kakang Garing niat goleki bapak, aku yo niat goleki bapak. Ayo, wong loro budidaya. Wong loro budidaya. Heeh. Carane munggah ning kayangan. Mbok ora aneh-aneh, Tru. Munggah ning kayangan kok aneh-aneh iki. Lho, kayangan iki kok padhong apa piye? Kayangan iki pirang-pirang lho. Sulendra Bawana, Nguntara Samudra. Ho, Ngarga Dahana, Swarga Maruta. Kuwi kayangane dewa-dewa. Kowe karo aku munggah kayangan teng tekan kayangan dodok-dodok, sing metu ya Madipati Modiwar kowe. Dong apa iki titah jabut nyawane? Oh, ora sembrono. Arene ndi kowe? Kayangan Suralaya. Papane Bathara Guru. Ya nek ning kono, nek lagi mulang, ayo. Ora ana wong tak ajiar tenan kok. Bathara Guru kuwi ora mulang. Aku nganggo guru. Bathara Guru kuwi ya Sang Manikmaya, ya jagat Giri Pratingkah, ya Sang Jati Murti. Kuwi dewaning para dewa. Upama Bathara Guru ora keparang ngandhake, munggah meneh reng ning kayangan sing luwih dhuwur. Ana apa? Ana. Kayangan iki tingkat pira? Ora tingkat pira ning munggahne ning kayangan ning ngundaran Dirbawana. Sowan Sang Hyang Asih Prana. Lho, ning gone Asih. Yo, tak dudu yo mae. Nang muni gone wong wedok kok apale ra jamak-jamak dudu Asih. Marsih kok Asih. Nek Marsih aku ngerti klawer to. Udu. Klawer jengkulmu kuwi. Asih Prana to? Asih Prana. Ayo wis yo, nek arep nyat ngene Sang Hyang Asih Prana aku melu. Aku manut karo kowe. Arep tekepi iki aku manut. Are model piye aku manut? Sing dadi pikiran siji. Apa? Carane mabur ning kayangan piye? Ah kuwi. Kuwi sing cilaka kuwi. Apa ning kayangan kok meneh ondo? Ora bakal tekan. Heeh. Monggo saiki nek mabur tiketé larang. Saya nek lebaran ngene iki tekan sak yuta luweh. Piye? Arep piye? Reng, apa? Ning tak kira kowe karo aku ora duwe keluwihan to. Anak Semar. Semar iki dewa. Semar iki pamomong. Semar duwe keluwihan, kowe karo aku ya mesti duwe keluwihan. Nek Semar pendak-pendak iso mabur ming nyanging-nyanging. Kowe kerep weruh to? Kerep. Apa kowe karo aku ya ora diparingi kekuatan supaya iso mabur? Lho, kowe dikeki apa? Aku dikeki. Ah coba, nek pancen kowe dikeki, kowe mabur, nek pancen kowe iso mabur, aku jangan mabur to, aja kowe dhewe. Sowan Sang Hyang Asih Prana, Sang Hyang Bathara Wenang, nanjike ning ngendi bapakne awake dhewe to. Tan Samar pamoring sukma. Sinok mo yo winah yo wing asepi. Pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup. Oh. Piye? Aji-aji mule arep mabur piye? Aku tak takon karo kowe kaya gleleng-gleleng kok. Nek ora iso kepruk watu mudar kowe. Brek, apa? Aku dek pinginane rak jebol tela kidul omah. Tela pendem. Tela pendem. Heeh.
ketela kuwi tak bakar. Lha iku gawe mawa, wah, kayu pirang-pirang tak tumpuk, kayu garing tak obong. Mawane mongah-mongah, telone tak cemplungke nggon mawa, plung. Terus arep sahur kae tak dudah. Waduh, atene mateng banget, pol matenge. Kulite telo tak klothoki suwane mak klitik-klitik. Bareng telone tak cokot, mempur jane nu banget ning cangkem. Tak klethek meneh klitik-klitik. Tak cokot pur, kemempur ning cangkem. Tak klitik meneh klitik-klitik. Tak cokot mak pur, klitik-klitik. Pur, klitik. Pur, klitik-klitik. Pur, klitik. Pur. Telek, telek. Tak kira ki wong crita ibul matek aji. Nek ngaji bakar tirae kok iso tekan dhuwur, truk. Ah ya wis keluwianmu ya wis pancen kaya ngono kuwi. Edan tenan kok. Aku ming bakar tela kok klitik pur kok sikile ora kambal mak kok dedel dedel wah gendengku rompal. Ya wis ora apa-apa. Apa sing dirayaji ki ming kowe tok, Lur? Bareng tak sawang ngarepan buntet mburi ya ketutupan seng. Kidul kepalangan kali, kulon kepalangan gunung. Ora ana sing iso dienggo liwat. Dilalah keparenging Jawata tengah jeblok. Dikpur, dikpur, dikpur. Pur, pur, pur. Wedhus kok garenge. Ah, wedher. Pojo, ngudar ora entuk cagakan nim kowe. Ora ngemake dalan kok ya. Dikpur, dikpur, pur, pur, pur. Wur, reng rasa cepet-cepet tak duduhi dalane. Ayo, engko ndak kleru truk ya. Samirana mawur kulawan iris lumrang kandhaning puspita
Ongkar Ngewan Putianiro Sang Dwijo Warong Brengeng Lir swaran ning matu kronto manung sumsarine kembang om ilir tanture Dupi tata singa manggen, dewa sing lawa uka puso, wancine wis ngancik, goro, goro. Niti mongso, katini swasoso. Amorcero kokala mon arso amorpati kadhato mawa jumbo engkati arso nakari amrio amongasi Kondo lampu ciro prokalamu arso berpani kajatuh bawa jumbo mengkati arso anak bayi kau hidup.
diwiwiti kanthi pangrasa tansala. Sisiring tadit om wimbo kekandam re mi Maruto Maruto Mando Saparan mangambar kumas
blegegek gugek sadulita mel mel. Persasat kaya dene kejugurukan wukir sari kelepaning samudra madu. Namung sak sudung kula kemawon lha kok kerawuhan mriyagung. Mboten mangling menika lancur Pandhawa. Putra ing Jodipati Ndara Gatotkaca. Agus. Katuran Karaharjan rawuhipun Ndara. Siwa Semar. Tansah pinanggihing kawidadan ning sami kula prabaku ning Karang Kadempel. Aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Nayantaka. Nggih, kula tampi ndadosaken bombong. Raos sing manahipun ing ngabdipun Semar Ndara dipun sekecaken anggenipun lenggah. Jer kawontenanipun padusunan benten kalian menawi map lenggah wonten ing negari Ndara kaya ora dadi ngopo Siwa Nayantaka. Matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong kowe ngaturno bekti kelawan bendaramu ingkang katemben rawuh tole. Ngestaken dawuh, Pak. Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Yo Nala Gareng tak tumpuk. Ora liwat pangestuku tampan nono. Nun inggih sangat anggen kalu ndadosaken jimat paripih. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Yo Gareng kuya ora kurang prayoga. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Panakawan Petruk tak tumpuk pangestuku tampan nono. Nun inggih dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Panakawan Bagong tak tumpuk. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Iya Bagong kaya wis ora kurang prayoga. Nun inggih sampun mboten kirang prayogi anggenipun dipun lenggahaken wonten ing dalemipun bapak mriki. Iya Bagong kula wis ora kurang kepenak. Janur gunung kadingaren teka ndika Ndara rawuh wonten ing Karang Kadempel. Menapa dipun utus sepunden Pandhawa? Upami Semar menika nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak. Nanging menawi badhe nampi bebingah lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula lampahi. Gus, monggo kulaturi paring pangandikan. Ingkang abdipun Semar nedya nganglungaken jonggo nelingaken Karna Ndara. Siwa Semar. Panjen kepara nyata sowanku ngersaning Siwa Nayantaka dudu pribadining Gatotkaca. Nanging dapur diutus dening para punden Pandhawa. Wigatosipun nanjihake lawan Siwa Nayantaka. Usana sacandra Siwa Semar ora caket lawan negara Kamarta lan ora katon sowan ning negara Kamarta. Apa panjen Siwa Nayantaka merengkang kelawan peranatan Mrajaya Kamarta? Apa panjen Siwa Semar darbe panjaluk? Apa panjen Siwa Nayantaka duwe gegayuhan kabeh mau dingendikake dening Kanjeng Prabu Darmakusuma? Lan Gatotkaca didhawuhi supaya ngaturake lawan Siwa Semar. Upama salah sewiji mau pancen ana ing kenginebeng ana ing penggaling Siwa Nayantaka, mure inggal ndak aturi paring dawuh mengko ingkang ing bakal matur mersaning Kanjeng Prabu Darmakusuma. Siwa Semar, Siwa Badranaya, hendrah ingkang muswita rum kasiliring samirana mri sekar gadung oh ngas kandanyo oh
Maweh raras renaning driya kekugak sadulita mel mel matur nuwun ngeten dene mboten kanyana-nyana wontenipun Semar sawetawis wekdal caket kalawan negara Ngamarta menika ndadosaken kawigatosanipun sinuwun Prabu Punta sakadang dumunten wonten pandangan lumantar ndara kula Gatotkaca Semar kok sampun pinten-pinten candra menika mboten sowan. Kula nyuwun pangapunten. Wonten ingkang kedah panjenengan mangertosi bilih Semar menika merdika. Tegesipun kula menika urip mboten kewengku dening sinten kemawon. Nanging menapa to sababipun kula tansah caket wonten negari Ngamarta? Merga kula niku seneng kali pambegane wong atuwa sampeyan Pandhawa. Donya pun kaya ngeten kahanane. Donya wis akeh sing padha minger kiblate tumindak angkara Budi Candala. Ewadene peranganipun titah ing gumelar wonten jagat. Lah kok tasih wonten Pandhawa. Satriya gangsal ing ngateteken ati suci pepayung Budi Rahayu. Mongko kula golek wong sing kaya Pandhawa niku wis susah, wis mboten nate ketemu lan wis ora iso kepethuk. Lah kok dilalah ketemu kali para Pandhawa. Mula kula gandrung. Kula gandrung kalian para Pandhawa. Kula niku nek gandrung kali wong sing ambege sadu budi niku kula nuwun sewu, pengin cecaketan, pengin sambet memitran. Ning ora kok terus Semar niku terus nyorohake awak ngabdi wonten negari Ngamarta menika mboten lho Den. Nuwun sewu. Sampun ngantos klintu ing penampi ndara-ndara kula Pandhawa. Mila menawi wonten pandangan Semar kok wis pirang-pirang sasi ora sowan menika. Kula nuwun sewu, kula menika dereng dipun rengkuh dados abdi lan kula dereng nyorohaken awak kula minangka dados abdinipun para Pandhawa. Semar tasih minangka dados kami tuwaning karang kadempel. Mboten wonten sanesipun. Mengguno siwa Semar nggih. Terus panjenengan paring dawuh Semar apa duwe panjaluk mboten? Sithik mawon kula mboten darbe panjaluk napa-napa. Kula cedhak kali Pandhawa niku persasat kaya wis entuk kanugrahaning para Jawata. Kula cedhak kan para Pandhawa nika persasat kaya entuk kanugrahaning Gusti Kang Maha Tunggal dene kula dicaketke kali wong-wong sing ngateteken ati suci pepayung Budi Rahayu kados Pandhawa. Mila nek panjenengan paring dawuh apa Semar darbi panjaluk mboten mboten ndara luwe-luwe kok gegayuhan sing ajeng kula gayuh niku napa kula niku wong sekeng wong ora duwe kula niki ming kawula kula niki ming abdi upama duwe gegayuhan nek nganti keprungu tangga teparo mengko ndak disebut cecak muntal cagak cebol gayuh wulan muta ngitung lintang tangeh kelakone cepak murunge. Pun urip kula sak madya mawon. Upama diparingi bebungah saka sing kuwasa nggih kula tampa kanthi ngucap syukur ngersaning Gusti. Dene ora sing jeneng titah menika dipun menangaken budi daya. Ya sak kamat-kamat pripun carane pambudi dayaning Semar ya tetep kula ajeng budi daya. Ning nek kula kon duwe gegayuhan niku tesih adoh saking panguneku-neking Semar ndoro. Mengguno siwa Semar nggih. Mula sampeyan mboten sah ewet pekewet napa sing didhawuhke ingkang awahe Ngamarta sampun panjenengan ndikakaken kaliyan ingkang abdipun Semar.
upama mangke panjenengan kundur teng negara Ngamarta niku mangendikake mawon napa anane sing kula wangsul yenten mriki supados Ndara-ndara kula Pandhawa ugi samire prisa mboten lajeng gadahi panyakra bahwa bilih Semar sampun suwita wonten negari Ngamarta menika dereng Ndara jiwa Semar iya nggih niku mawon sing isa kula aturke kalih sampeyan wondene sak lajengipun kula nyadhong dawuh timbalanipun Ndara Gatutkaca monggo dawuh Kanjeng Prabu Darma Kusuma yen to Siwa Semar saguh lan keduga tak boyong dina iki bareng sak lakune Gatutkaca bakal tak sowanake marang negara Ngamarta iku mungguh ingkang dadi kebengane ngrasaku Siwana Yantaka mangkiri yen den niki katone kok mboten ming sampeyan sing duwe karep kaya ngoten niku mboten kok sampeyan mergi kula wis entuk sasmita saka ngersaning Gusti nek sing duwe panjangka kaya ngoten niku mboten ming sampeyan nanging akeh sing kepengin cedhak karo Semar sing kepengin caket karo Semar ning kula kudu prayitna ngati-ati sebab nek mboten nganti nganggo kaprayitna sing titis kleru nggo kula milih mangke malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan Ndara palukon lakune nglekas rugi tolinuting kidung katurung hamomong mangon manah ayu ana tanah kolong Ayono tanakolong Akolong mamatukoro sebebiar kataliko nalika semanten manter pangandikanipun iki lurah Nayandaka tinambi Raden Gatutkaca miwah sanggya para kawula ing karang kadempel ingkang samya midhangetaken sabdaning iki lurah Nayandaka dadak sakoleng mangke geger njaba apa to kang dadi darunane ora ana mancan ora kang dudu saka wanti lan kejawi namung wonten satunggiling wanara ingkang kusika seta minggah madaning pendamping padukuhan dadurakan singak kang samya mulat ngerpepeh pindho soto metarangan lampahing sang wanara ditiyone gandayane trisanya trisanya purnama sasi kilar-kilaran nang tengah latar
sinung wati sinung wati jagat kinari among mbak lume mbak ombak ing samudra kanggeng pawito denceng dencengan bung tak kira bakul kapuk munggah neng pendopo iki kok ana kethek putih. Mongko capet-capet aku kelingan. Aku mbiyen tau tate duwe sumitra wujuding kethek putih. Ning apa bener kowe wong wis pirang-pirang abad kepungkur. Nggonku srawung karo munyuk sing wulune sarwa putih memplak. Apa bener kowe sumitraku mbiyen? Nyun mangapunten Kyai. Kenging menapa paduka supe dateng kula? Aku ki takon wangsul ana dhisik. Apa kowe bener tau tate srawung karo aku? Mataun-taun srawungipun kalen Kyai Semar. Nek ngono apa kowe ki Anoman? Mboten lepat kula ing abdipun Anoman Kyai. Lah dalah. Lah kowe ki kok dinehi umur dawa? Inggih pangestunipun mekaten. Selama iki ket sore wis apik lho Pak. Konjur wong tuwa iki kleru entuk wae. Sak suwene iki kowe urip nendi? Kula tasih wonten ing tlatah Gindi. Kula tasih nderekaken sinuwun Prabu Rama Wijaya. Kowe sinuwun Rama ya isih sugeng. Pangestunipun tasih Kyai. Anoman pirang puluh tahun ora ketemu karo aku dangu sanget mboten pinanggi kilurah ugi nak manggio kawit dadan slamet wis kaya ngene iki ora owah-owah kawit biyen tekan saiki ora ana bedane nala gareng Anoman iki lho wah Anoman wis slamet man pangestunipun kelurahan Ulo Garing wilujeng bekti kula kunjuk kelurah waduh kaya awet urip kowe inggih. Untumu ya isih komplit. Iye pangestunipun tasih. Awakmu ya isih sentosa kaya ngono. Inggih, Kelurah. Karo sapa? Piambahan kemawon. Ora nggawa kanca-kanca munyuk, paguyuban munyuk. Mboten, Kelurah. Sampun sami pejah sedaya. Wah. Wis do mati kabeh? Sampun. Kantun kula kalian Paman Sugriwa. Waduh. Pirang-pirang ewu munyuk semenake iki do mati. Iye maestripun sampun sami pejah. Wah, ya wis ya. Nderek bila sungkawa wae ya, Man ya. Inggih. Matur sembah sewun wonten tanpa pepindhan. Slamet, Man. Kilurah Petruk menika. Heeh. Wilujeng Kilurah bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa mangestuku tampan ana. Nuli sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Wah, makplong bareng karo kowe isih urip. Tak kira wis mingkari jeneng. Pangestunipun kula tasih pinaringan yuswa panjang Kilurah Petruk. Syukur, syukur. Prayogakno ya Man. Iya sampun mboten kirang prayogi. Slamet Nyok. Nyok, wonten dawuh. Slamet we. Pangestunipun wilujeng. Mbok sing sopan, Gong. Arep munyuk ning iki senopati. Iki satriya ora nyanyuk-nyanyuk. Satriya ning wujude apa takono? Ayo wujude munyuk. Munyuk ya dundang nyuk ya rasa selak. Wong iki apa anane? Dundangnya ora gelem rasa dadi munyuk gugat karo sing kuwasa. Mboten Kilurah kula terima. Nah, ngono dadi
Kowe iki nglakoni uripmu ki apa anane tak undang nyok ya, kowe manut tak undang nyet ya ora masalah. Inggih. Ha iya. Slamet. Pangestunipun Kelurahan Bagong Wilujeng. Bekti kula kunjuk. Tak tampa, ora nggo kanca rombongan? Mboten. Namung piyambak mawon Kelurahan Bagong. Wis do mati ya? Sampun. Munyo sing raine wedhus wae? Kapi mendo. Ha ya mati. Pejah. Munyo sing raine boyo kapi sarobo menika ugi pejah. Munyuk sing buntute dawa banget kae. Cacing kanil menika ugi sampun boten wonten. Waduh. Sareane nanti aku arep ngirim. Sedaya boten pejah tanpa tilas. Wah, wis cilaka tenan. Mingkari kowe. Inggih, mekaten Ki Lurah. Ha wis ketoto-toto mati. Lho. Kondur kontoto-toto mati ora. Kula menika tasih panjang umuripun. Heeh. Sugriwa isih tasih. Wah, jan kae. Gleleng dhewe kae ketuane munyuk. Inggih. Ha wis gek matur karo bapak wigatene apa? Anoman ana apa? Lah kok dadi kowe sowan mongko tanpa taliwara. Ki Lurah. Wale-wale menapa? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipunutus dening pepundhen kula Sang Prabu Sri Rama Wijaya. Dene wigatosipun sapengker panjenengan nilar negaring Pancawati penggalipun Sri Prabu Rama Wijaya katingal mboten gadhahi karkat katingal pepes bayu kang tapis pasuryanipun pendak-pendak tansah katengarengu sareng kula wantunaken munjo atur ngesanipun Sang Nata Prabu Rama Wijaya menapa to sababipun dene gadhahi sloga ingkang kados mekaten tumuli Sang Marting jagat paring dawuh bilih sapengker panjenengan persasat sampun mboten gadhahi kekiyatan negari Pancawati ketingal sampun kadikoncatan yoni tumuli ingkang abdi nyagahaken diri pribadi kula angupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar sampun dangu anggen kula kekalangan maloya ngideri jagat ngupaya wonten pundi dunungipun Kiai Semar parandiri mboten dipun saged kula sumerapi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya nanging sareng kathah-kathah anggen kula nyuwun priksa dhateng Sangya para kawula tumunten wonten kathahing para kawula ingkang samnyebataken bilih Ki Lurah Semar lenggah wonten ing Karang Kadempel. Ki Lurah Semar kula aturi welas dhateng Ratu Gusti kula Sang Prabu Rama Wijaya mugi keparenge nggalih dinten sakmangke monggo kula dherekaken kundur wonten garing Pancawati angemongi kula warga ing Pancawati kados wingi uni Kiai Semar Badranaya. Ah Ya. Tak tampa omonganmu tak tampa. Ning kosek aku durung bisa menehi wangsulan kelawan kowe. Merga rasaku isih giduh. Pikirku isih bingung, isih kodeng. Merga kahanan iki lah kok dadi kaya ngene, akeh-akeh sing padha kepengin ngayunake kelawan Semar Badranaya. Ya. Anoman, ning kowe bali ora bakal bali nglentung tegese tanpa atur saka aku. Mekaten Ki Lurah. Mengko bakal ana atur kowe ingkang bakal kunjuk Sri Rama Wijaya supaya lega penggalihe aja nganti kowe mengko dinukanan dening Sang Nata ing Pancawati senggono. Kocap kacarita. Nalika semanten dereng Purnasami Balacana. Kasaru praptaning utusan saking negaring Astina nenggih Sang Tapa Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi Karang Kadempel kagiyat kang samya mulat. Anoman malumpat sampun prapteng witing witing naga sari Oh,
kok aku ra ngimpi apa-apa lah kok dayoh ting jedul. Lagi wae Anoman durung rampung nggonku nampa ature senggono. Penemban winanto ing suka Basuki rawuhipun penemban. Gandak blekuduk suwanu gembel sumarante sumarante. Allah Allah. Iya Semar, slamet tek aku ning Sambikala Praptaku. Dipun sekecaken anggenipun lenggah penemban. Wis ora kurang prayoga Praptaku ning Karang Kadempel kene. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nara garing tak tampa, pangestu tampanana. Nun nggih, sangat anggen kalih dadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti. Petro kantong bolong tak tampa, pangestu tampanana. Nun nggih, sangat anggen kalih dadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Bagong tak tampa. Pangestu ning Begawan Durna tampanana ya Bagong. Nun nggih, sangat anggen kalih dadosaken jimat paripe. Dipun sekecaken penemban. Wis ora kurang prayoga nggonku prapta ning Karang Kadempel. Penemban. Enten menapa? Sengkan-sengkan datanpa pepoyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar, cekak aos Bloko Suta. Ora usah dadak-dadak kalang-kalang rembuku, sing wigati tak jujuk wae. Supaya kowe enggal ngerti apa to sababe dene Begawan Durna kedarang-darang prapta ning Karang Kadempel dina samangko iki. Nggih. Niku langkung prayogi. Sowanku to Praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka pribadiku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Yen to anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmitaning Jawata. Ngestina lan para Kurawa bisa anjayeng bawana. Satemanegara Ngestina saka kondang kalukengrat yen to kudu tinunggon dening Semar Badranaya. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utus kan Begawan Durna sowan ning Karang Kadempel. Ingkang wigati, dina iki kowe tak tanting ya Semar. Kowe tak tanting mara gage kowe wangsulan karo aku. Uripmu kepengin ajek kaya ngene iki apa mukti? Nggih. Lah pripun to? Nek kula urip kepengin ajek kaya ngeten iki pripun? Nek kepengin mukti pripun? Nek kowe kepengin ajek kaya ngene iki uripmu sekeng ora duwe mlarat apa-apa sarwarkasa, ya wis ngono kuwi wae uripmu rasah dowahi. Neng yang kowe kepengin sugih, kowe kepengin duwe dadakan dina iki ayo, kowe melu aku tak boyong menyang negara Ngastina. Kowe tak boyong menyang negara Ngastina, kowe ngomong marang para Sata Kurawa, kowe manggon ning negara Ngastina sak lawase uripmu. Kowe ora usah nyambut gawe, kowe ora usah ketayalan menyang sawah, menyang Tegal. Kabeh apa sing tak butuhake bakal dicawisake dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding tangan, nadyan sandang. Sarta Prabeya kabeh bakal diwujudi dening anak Prabu Duryudana lan diparingi dening anak Prabu Ngastina. Lho apa ora kepenak? Iki salah sawijining cara nggo ngowahi karo uripmu lho Semar, nggo ngowahi karo uripmu. Ing atase kowe kuwi sawijining titah, mongko kondang kalukengrat persasat jagat iki iso nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap iki mung Semar Badranaya. Ning bareng padha tekan Karang Kadempel kabeh padha mlengos. Kabeh padha ngrasani karo kowe. Ing ngatasé Semar ki wong kondang kalu kengrat. Lah kok omahe kaya ngene iki? Ya bener kowe duwe pendopo. Ning kok separo gendeng separo plastik. Apa wangun kaya ngono kuwi? Nek kira-kira ora kuat gendengi omong karo Begawan Durna, mengko tak kirim Semar. Ning ora kaya ngene iki ora ngisini-sini. Ngono? Omahmu engko kaya mengene engko dimbroke. Dimbroke gawe sing luwih apik. Anak Prabu Duryudana saguh nyukupi. Saguh menehi karo kowe apa wae sing tak butuhake mesti bakal kasembadan. Kowe nganggo nyamping saka emas. Ginepeng. Ayo. Dinggo jarikan. Emas kok dinggo jarikan. Apa ana? Sesuk bakale mung kowe sing nganggo. Kowe suweng ya ora mung lombok nganti bosok kaya ngono kuwi. Nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago men kewer-kewer kupinge. Kuwi ya iso kelakon. Kowe njaluk bayar pira sedina yen kowe gelem ngomong para Sata Kurawa bakale kowe kelakon. Mula dina iki ora usah dadak tok pitung-pitung. Ayo mangkat ana ing negara Ngastina, kowe ngomong marang para Sata Kurawa. Wis ngono wae Semar, sing dadi aturku marang kowe. Tok tampa ya monggo, ora ya tegese kowe wong sing ora gelem urip kepenak, wong sing ora gelem urip
sing luweh saka sakbarakanmu utawa kawula kiwa tengen karang kadempel kene. Ayo Mir, mangkat yo Mir yo. Bagong kok mangkat piye to, Ra? Ketoke kaya menghanyutkan. Wis piye, menjanjikan tenan lho, Tru. Tanpa neng sawah, tanpa neng Tegal dibayar. Wis duwe derajat, duwe pangkat. Yo mangkat yo. Eh kosek, kosek. Aja kesusu. Iki perlu dipetung, ora kok jal banjur terus gurusah-gurusu kuwi ora apik kedadeane. Harus tak pikir apa meneh? Wong kowe iki ya urip rekoso tenan ning kene. Melu Kurawa malah merdeka wis. Kowe nang omah mung kari ungkang-ungkang tenguk lenggan jengkul. Eh, apa Tru? Ora ngerti kata-katane. Sila tumpang kendangan jengkul. Apa muni? Ya muni wae. Plak-plek-plak-plek. Aku nek plak-plek-plak-plek ora kendangan jengkul. Kendangan apa? Sila tumpang kendangan jengkul. Heeh. Ngkari kepenak ora sa mikir wis yo menyang yo. Kusik togong ora kesusu. Bapak iki arep kaya ngene iki sarwa petungan. Nek aku gelem mongko aku momong marang wong kang ambek angkara Budi Candala. Kuwi mengko aku bakal kelepetan dosa. Mergo sak apik-apike wong kuwi nek campur wong dosa bakal kelepetan dosa. Sakala alaning wong iki yen campur wong apik mesti ketularan becike. Kuwi tumrap aku ngono. Lah nek aku momong Kurawa iki mengko apa ora aku kebak dosa? Oh ngene Semar, kowe engko yen wis tekan negara Ngastina, engko para sata Kurawa kuwi wis padha sarujuk bakal insap. Bakal padha eling. Ora bakal. Padha tumindak karo Budi Candala. Waton kowe gelem tekan negara Ngastina. Wis padha janji karo aku. Kurawa satus cacahe klebu anak Prabu Duryudana. Mengko yen pancen wis kelakon Semar gelem omong marang para sata Kurawa, bakal padha eling Purwadasina, ora nerusake ngene tumindak karo Budi Candala. Ngono kuwi ature marang Begawan Durna. Mbah iya, tenan apa ora? Kuwi mengko iso dibuktekake yen tokoh tekan negara Ngastina. Mula kang sangka kuwi Semar, ora usah dadak tida-tida rasamu. Ayo saiki ngene. Mingkari kowe gelem apa ora? Neng jopo wis tak cawisake titian. Ya kuwi kereta kencana. Nggo mboyong kowe coba pikiran. Ing atase kowe iki ming dajating batur ming ponakawan kok dipethok nganggo kereta kencana iki nek ora kanugrahan rak ora to Semar. Ayo. Munggah nang kereta kencana ditarik kuda wolu diret para wadyabala. Ning kono kowe engko bakal disebut-sebut sewijining wong kang bakal dadi pengayomaning para sata Kurawa. Kowe manut to karo aku ya Semar. Iki aku teko ki minangka dadi utusaning dewa ing bakal ngowahi uripmu, ngowahi kahananmu sing saka kahanan sing kaya ngene iki dadi kahanan sing becik, dadi kahanan sing apik. Mulai ya bocah dina iki ora usah dadak tida-tida. Ning wantres sabdaning anak Prabu Duryudana, Bapak Penembahan Durna, menawi Semar dipunimingi-mingi utawi Semar badhe dipun paringi brana picis derajat pangkat, tuwin kelengganing kenginggil ewadene Semar mboten kenggo. Kula sumanggaken dhateng jengandika Bapak Durna. Purba Wasesa kula borongaken dhateng jengandika Bapak ing Soko Lima. Nah, tegese aku wis menang murba kalawan kowe. Yen kowe ora gelem tak gawa marang negara Ngastina, Semar, apa kelakon? Aku nggunakake cara-cara sing kasar. Apa kelakon? Aku kudu nggunakake cara sing nalisir saka anggrang-anggring kautaman. Yen perlu, karang kadempel kene iki tak bumi angus supaya kowe gelem pindah ana negara Ngastina, Semar Batranaya. Kunjang kancing langit klap-klap katon lir kincang ing aris perisang mawe kandrung sabaran katulung. Bagong kowe arep ngopo? Kowe mau rak wis mathuk melu Begawan Durna. Kowe aja nesu, kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi. Sik, Pak. Perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nyang negara Ngastina karang kadempel arep di bumi angus iki wis dudu perkaramu dhewe Pak. Ning iki ngembet keselamataning kawula sakarang kadempel. Kawula sakarang kadempel bakal katut
Cilaka nek bapak ora budal ning negara mesti ngomong kok Durnai nek omong ora tau ming sembrono. Durnai nek omong nyata apa anane mergo iki pendhita ning pendhita wong is. Ning kuwi dudu sak barakamu. Kowe ming batur, Durna kuwi piyayi, kowe aja pisan-pisan wani wangsulan. Piyayi iki nek ning kraton. Ning kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal, kowe sing meneng. Silent. Waduh. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kowe ora ana perkara karo kowe. Nek me ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani karang kadempel e, Pak. Saploe aku dilantik dadi linmas Karang Kadempel ki. Aku ora trimo nek ana wong ngrasani rusake Karang Kadempel. Sakaremu nek kowe dikandani ora nggugu sakaremu. Ala becik bener luput lakonana. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan kowe. Bong lantil lho kowe. Wong tuwa ora apa-apa arep didusi ora. Penemban. Loh, iki Bagong. Heeh. Loh, ora basa. Tak basanana iki ra urung ming dadine padu. Mula ra ana wong padu kok basan-basanan iki ra ana. Aku ngoko sampeyan ya ngoko. Sajake kowe rada nesu karo aku, ora ming sajake. Asline nesu. Perkara ndi sing marai kowe nesu? Kowe dadak ngrasani omongmu sing terakhir mau muni piye? Nek Semar ora gelem nabaya ning negara Ngastina, Karang Kadempel tak bumi angus. Terus saiki kowe sampean mikir ora? Nek Karang Kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora ming Semar, ning kawula sak Karang Kadempel. Sing ora ngerti kentang kimpuring lelakon, samangsa-mangsa katoke suwe kentange metu. Oh. Piye, Tru? Ora ngerti kentang kimpuling lelakon ngono tok ora sak mangsa-mangsa. Oh iya kuwi bahane garing ya. Heeh. Samangsa-mangsa. Ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok planet teng kanan kok dadi tok sempyok aradan. Kowe ndiroso ka manungsan ora, Mbak? Duwe rasa ka manungsan ora aku tak takon karo kowe. Sampean diutus mboyong Semar, wis cukup kuwi wae rembugane, ora usah blender mrana-mrana. Ora usah bering ngulon ngecat. Rembugane Semar gelem diboyong, memang boyong ora masalah. Nenek Semar ora gelem diboyong, wis. Adile wong takon kuwi diwangsuli, adile wong jile kuwi disilihi. Nek ora diwangsuli ora disilihi, ya wis kudu nrimo. Ora terus ngamuk kaya ngono kuwi. Loh, sejatine, sejati apa? Sejati ki rokok. Murah kuwi. Sejatine pancen kaya ngene iki niatku. Sapa sing bakal mapalangi karepku nggone bayang-bayang marang Semar Badranaya? Mesthi bakal tak katut gedosane. Ah nek ngono aku sing arep katut gedosane. Loh, nek pancen kowe dadi mapalangi Durna, kowe tak katut gedosane. Fake. Apa gong fake? Fake iki apa? Kuwi lho sing dingolesi weteng kuwi lho. Fake iki maksude oh, wis tok tok. Berarti iki masalahe ora karo Semar. Saiki dipindah masalahe karo Bagong. Mergo sampean ngendikake sapa sing ngepalangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna. Aku sing dadi pepalang. Lho. Apa kowe wani karo aku? Lho aku tak takon kapan aku rawani karo kowe? Aku tak takon. Wis, kapan? Wiwit Bagong Cenger lahir saka sing ngendi, Pak? Mbuh. Bagonge asline sapa, Pak? Mbuh, aku ora caturan. Wiwit Bagong lahir Cenger saka wetenge Simbok. Simbok sapa? Mbuh. Bagonge karo sapa-sapa ra wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nek aku bener, aja kok menungso. Dewa mudun wae Bagong ora gigrik. Gong. Lambene sing apik, Gong. Kok nyebut dewa barang iki lho. Wah, heeh. Waduh. Modar kowe. Ngono nek Bathara Narada apa Bathara Guru tekan kene piye? Ya ora dewa wis.
kok mulak malik to kowe. Aku ya ngedeg-deg ya, wong ki minggo sumbare kok senengane medan-medani truk. Dewa mudun aku ora wedi tani sampean ora sang gleleng. Apa rumah samu sampean nggo soto Kurawa pirang-pirang dianggep Bagong wedi karo sampean. Loh, nek ngono kowe wani karo Bekantono, sing nawa medeni awakmu. Ayo, nek pancen kowe wani karo Bekantono, nendi papane wong neter kanthi kayan. Aku manut, metu jaba. Piye? Metu jaba. Kowe tenan yakin metu jaba? Ora ketun. Kok asawat teklek ndasmu lho. Sore-sore omongane ora. Jaba golek gon sing jembar. Ayo, Bagong kalah karo Begawan Durna. Bumi langit tangkep. Wah, oh, iso ngalahke Begawan Durna. Sasat iso njero langit. Semar Boyongan. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petro. Oh. He. Ngapa e? Aku ora melu. Meng disile batange ya, Truk. Cengelmu kuwi. Nyilih kok batang ora. Meng sedelo, gah. Nek arep sumbar kuwi awake dhewe. Waton iso nglangkai batange Bagong. Boyo Semar Badrayaya. Oh, lakon mati teleng apa kowe? Ngapa Emir? Pak, mbok Pak, Kong. Hah? Mbok Pak kuwi bapakmu. Wong bapake tak undang semere senenge ra Jawa-Jawa. Ngapa Emir? Bayi jane ndek utek ora to. Wah, gedene semene kok ora ndek utek. Apa anggapmu semene iki isine susu ya ora mungkin, Pak. Wis, aku anggere. Kowe iki ngerti ora? Durna kae nggawa Kurawa. Ngerti. Aku ngerti kok tok tantang. Aja kendel e. Aku iki catur kendel kok. Aku wis ngerti nek Durna wani langap-langap. Le omongan ki mesti nggawa Kurawa. Ora nggawa Kurawa ora mungkin Durna wani kaya ngono. Lah nek Kurawa ngeroyok karang kadempel. Lho. Tandingi. Sing arep nandingi. Oh iya, Truk. Moh. Truk, moh. Biasane wae perang lho, Truk. Ora, wis ora arep perang aku kesel. Gareng kae. Hah? Gareng. Gareng ya awake wae ra petha kok kon perang. Matane kira. Sikile becik, tangane cekot. Aku nek cara Semar nang dhe anak gareng tak tekak wingi-wingi. Isin-isin kae, bentuke wis ra mutu. rasa nangis. Aku arep bali wae, Pak. Aja-aja lehmu nyambut gawe rung rampung kok arep bali. Sapa sing arep nandingi? Waduh. Sapa ya, Pak? Lah, rak tenan to. Genti takon to. Jamak lumayan wong dalan takon genti takon, Pak. Man, wonten dawuh. Sini, Man. Inggih. Wonten dawuh iki lho, Ra. Kowe karo aku kan kanca. Inggih. Kowe kelingan jaman tak tutke ndher ngetutke kowe nyabrang sekara ndur ndengan nggoleki Dewi Wara Sembadra kae. Lho. Sapa to? Sinta. Heeh. Sinta. Kemutan. Ketemu karo Buta cangkeme amba banget. Halo. Digya kala togok. Udu. Wil katak sini. Kelingan ta kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe nang jero wetenge buta? Sapa? Petro. Wo. Udu aku apa mbiyen? Dede. Terus jaman kowe arep diserbu prajurit ngaleng kok sapa sing ngandani? Kilurah Nolo Garing. Aku ngandani apa ya mbiyen, Mas? Panjenengan mboten ngandani napa-napa, minggandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kuwi keluwianku nang kono kuwi. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal sudo sangumu, ya ta? Nggih. Man, wonten dawuh.
Aku ki anake Semar. Semar ki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Arep diboyong sarana peksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresna karo bapak ora? Tasih, kula kalian Ki Lurah Semar menika tresna sanget. Nek Semar lara, kula tentu ora usahaken sakit. Nek Semar mati, kula kecalan. Nek ana sing arep mateni Semar, kula mboten trima. Hei, Kurawa do arep boyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula karang kadempel. Piye, kowe kira-kira wani ra mungsuh Kurawa? Rung tepung to? Dereng. Engko tak kenal sih. Bar kuwi terus dijotosi. Oh iya, ngestakaken dawuh. Sago, saga. Wis, ada jalan keluar. Iya. Tenang wae. Wis, Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsuh Kurawa Anoman. Senggono mbok ya wis mboten napa-napa iki lho, mboten napa-napa. Kula menika menawi kedah males kesaenipun kula Semar, menika nyawa kula aturaken dereng saged sak traju lan sak bobot. Kula menawi wonten tiyang ingkang badhe damel geger karang kadempel kula ingkang sagah betengi. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sago kok ora sah. Pak pendem tenan wae. Senani meneh aku. Wah, anggere lara ora tak suntike kok yakin nengke wae nganti batang gong. Karo wong tuwa kok kaya ngono wae. Mengkel aku. Wis ana jalan keluar kok ora sah. Semari ki tak sumbang. Matur nuwun ora sah. Terus engko ora urung ngundang aku gong golekno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Wes wis kendramu mangkana. Nyuwun dipalilaipun Semar Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anoman. Tak lilani Kurawa Patenana. Menika kados pundi Ki Lurah? Muni awe meneh. Wis ta meneng ta? Nek kowe engko omong wae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing rekoso gelut. Mangkato Anoman lho niki wis paken dawuh. Mbok mbiyen lahir dipateni wae, Pak. Mbangane gedhe kaya ngono. Bagong. Bapakne kon dadi Bagong, dhek dadi Semar. Kene, Pak. Kene tengok ini, Pak. Ora. Ngono e brebes mili. Kene lenggah kene. Bapak ki wong top e, wis. Ya. Waduh kedangaan wan. Lenggah kene. Nyun ngapura. Nyun ngapura, Bapak. Aku kok bendina mentok waneni to, Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok bar bodho. Bar bodho jelas manut wong kowe entuk peci, entuk sarung saka bapak utawa mbok pira-pira ngekeki bapak. Sirahe iki ra ana sing sedeng ukurane, Truk. Ah jane ana nek si Semar iki sirahe kok 84 piye? Cilik banget to? Ora ana sing sedeng aku iki sir arep nukokke. Wis, aja do rame. Petro, pripun, Pak? Kawula karang kadempel konsumise rada adoh, mergo iki bakal dadi perang gedhe. Antarane Anoman karo para sata Kurawa. Nggih, ngestoke dawuh. Bagong kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Siap. Ngestoke dawuh, Pak. Nala garing kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Wis. Ngono wae, mengko nek kira-kira perang iso ya mbonto kalani Petruk kowe matura karo aku. Lho niki, ngestokaken dawuh. Pun paripurna, Pak. Monggo. Bapak mlebet wonten griya kula tak medal jawi. Iya. Sing ati-ati ya Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Nggih ngestakaken dawuh, Pak.
wis purna gatining pepanggihan madaning padukuhan karang kadempel. Nalika semanten katingal sigro manjing telenging bali wisma iki ora ngoyontoko. Iling-iling sipating pamong parandene lamun katinon kanthi permana jati. Kaya tumurun ing Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang katingal gumebyar busanane. Sampai jumpa.
Matur sembah nuwun ya Nak. Ya. Karo ibu-ibu waranggara sing wis kemareng buka swasana ning limbukan iki. Ya. Acara apa sowan ana ing pendopo menyane kagungane Bapak Tumiyono iki, Mak. Iki acara rutin mayangan. Ya kuwi malam Setu Paingan no. Ya. Bengi iki tiba tanggal 27 Desember 2019. Ya. Nalika semana panjenengane dawuh karo awake dhewe. Oh, ngono ya. Kejaba wayangan kegiatan iki rutin malam Setu Paing. Uga acara tasakuran putra ingkang nomor kalih, putra putrine panjenengane Bapak Tumiyono, panjenengane Mbak Dini Larasati SE, BSC lan MSC telah menyelesaikan program master ana ing Nottingham University ana ing Inggris ana ing wulan September lan wis kawisuda tanggal 12 Desember wingi. Oh iya, selamat kagem panjenengane ingkang bisa mikul dhuwur mendhem jero karo piyai sepuh ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun ugi karo panjenengane Bapak Tumiyono. Iya. Sing wis kepareng paring kaludhangan karo awake dhewe supaya pentas ana ing daleme kene. Wah, ya kanugrahan tumraping awake dhewe kok, Nak. Iya. Anjen mat ndak Setu Paing kuwi diadani wayangan khususon ya para kadang-kadang pepundhen dalang sing ana Laladan Klaten, Sukoharjo lan sakiwa tengene wadene panjenengane ngersakake awak dhewe sing saka Ngayuja sowan mrene. Ya. Matur suwun tanpa pepindhan. Ya. Ya mung pancen kerparenge Pak Tumiyono iki awak dhewe kudu nganggo keprak gagrak cara kene no, cara Jawa Tengah kene. Ya wis ora apa-apa, sak jejak-jejak irak muni. Ha ya. Nek kon bener karo karo pepundhen-pepundhenku sing lenggahe ning kene ya wis ora pas. Ya. Mula nyuwun gunging samudra pangaksami ingkang akeh ya Nak. Ya. Keluarga besar menyani Bapak almarhum Bapak Ibu Triwidodo kuwi kagungan putra 6. Oh ya. Menyani Bapak Insinyur Suparno lan garwa Ibu Putiah. Ya, menyani Ibu Sugiyami lan garwa Bapak Sugiman lugo nomor 3 kuwi panjenengane Insinyur Bapak Tumiyono lan Mbak Istri Winar Warsini. Oh ya. Lan iki panjenengane Ibu Suyakmi garwane Mas Aktri Agus Bayuseno. Oh ya. Panjenengane Bapak Sunarno SEM Hum garwane panjenengane Ibu Sri Mulyani Bu Bupati no. Oh ngono ya Mak. Iya. Matur sembah nuwun. Iya wis putra telu kabeh wis padha mentas no. Iya. Panjenengane keluargane Pak Tumiyono, putrane Pak Tumiyono mau telu. Iya. Panjenengane Mbak Meganu Nurfitriana SE BSC MSC lulus S1 UGM. Wow. BSC Erasmus Uni Belanda, MSC Leicester Uni Inggris, Master Bidang Finance lan Pener Perbankan. Oh, anak kedua putra nomor loro sing disyukuri bengi iki Mbak Dini Larasati SE BSC MSC sarjana S1 ning UGM, BSC Erasmus Uni Belanda, MSC Nottingham Uni Inggris. Yo. Bidang finansial lan ekonomi polisi. Oh iya. Lan ingkang ngangka gangsal ya kuwi Zahran Nur Sulistiyowati nembe lenggah ana ing SMA 39 Jakarta no. Ya. Panjenengane Bapak Tumiyono menjabat minangka dadi direktur utama Wijaya Karya Persero TBK. Kuwi founder PT Widodo Makmur Holding sebagai pijakan bisnis keluarga. Bisnis bergerak di bidang peternakan sapi, ayam, dan komoditi dengan market share nasional untuk sapi paling besar di Indonesia dengan rasio 22%. Peternakan ayam tersebar di Wonogiri, Wonosari, dan Sukabumi, Jawa Barat. Wah, iya ya Mak, iya. Mula ya wis awak dhewe seneng banget nok lan ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene awak dhewe pinaringan kaludangan iki ya wis pokoke dienggo bumbu ngono wae ya, Ngger. Iya. Matur sembah nuwun kagem panjenengane. Iya.
upama diaturke lan ditanding karo para apa pun den dalang sing lenggah kono kene ya wis awak dhewe ora apa-apane ya ewadene perkara sik liyane iki lak mergo teknologi saiki kok ya nak ya pancen bener ngono ya mak ya iki matur sembah nuwun tanpa upama ya awak dhewe sak rombongan ditimbali supaya sowan mrene gandeng panjenengane Ibu Tumiyono garwane Pak Tumiyono iki pancen demen nonton utawa nonton apa jeneng iki meresani streaming awake dhewe pendak-pendak saben dina mesti meresani ya ing atase gelaran kelir wae ming buta loro gedhe-gedhe iki kudu ana ana ya kudu ana ya mak kudu ana mula nganti terus tak dadak tak tukoke awan mau. Tak tukoke nang ndi? Tak tukoke none bojoku. Wah, padha wae kuwi ora. Heeh, tenan lho. Eh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Ya aja kokean gunem sing tanpa guna. Ya. Iki ya ngrawuhke pelawakno. Ya. Panjenengane Mas Gareng Semarang karo Mbak Eka Kebumen. Ya. Diaturi supaya tindak panggung. Klintong klintong ombak andong ngabel klingklong klingklong Wilujeng dalu Mas Eno. Wilujeng dalu Mas Gareng. Wah, jan dangu mboten pinanggih. Nggih, ra tau ngejak. Napa? Lah le arep ketemu piye wong sampean ra tau ngajak. Lah arep ngajak piye wong sampean ya wis payu laris kok ya. Angger tak jawab tanggale mesti ora iso, tak jawab tanggale mesti ora iso. Ya ora iso le goleki tanggal 32 iki kalenderku ra ono e. Ora iki iso ketemu ki rak mergo dibejok eneng Karangdawa nika. Nggih, kaya kaya rumah saku kaya wong nyidam ya, Mas. Kaya nyidam pripun? Entuk job kok kaya nyidam ning ngenteni tanggalan tenanan. Suwi nggih. Suwi. Nggih. Mangsaku BTL ya, Mas. Apa? Batal. Batal piye? Mak Tumiyono ora bakal batal bener. Lah wong mergo AED iki wis profesional. Yen wis didhawuhi pisan ya kudu saguh. Nadyan jane asline Mas. Piye? Iki yen sing nimbali ora Pak Tumiyono jane bengi iki. Aku ki nganggur. Oh, ayo. Anu ya kaya seniman laris-laris ngono Mas. Tak kira ki nek ning Jakarta apa ning Surabaya kok nganggur. Iya, ya apa-apa. Iki wis tak lengke rene sowan rene rutin pendak Sabtu paing kok Mas. Rutin piye? Sing rutin dalange nek dagelane sengara rutin. Ha ning kowe ora ngerti perbawaku. Aku lak bola-bali matur to. Pripun? Dinggon ana wayangan ora bakal udan. Iki delok mau udan deres apa ora? Ning begitu ingsun rawuh.